Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama yuk ngaji Gus Baha, sama-sama lagi kita dengarkan ngaji bersama Gus Baha. Semoga tambah ilmu, ya kan pemirsa. Semoga dalam keadaan sehat, bahagia, tak kurang suatu apapun. Langsung saja kita dengarkan sama-sama. Beliau ngendikan idza qalal insanu at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah faka'annama hajja wa atamara. Dados timbang jenengan kaji ke antri ra mesti haji. Umroh ya bayar, kadang ya korban penipuan. Esok akhir salat niati at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah niku faka'annama hajja wa atamara. Niku ganjarane sami kalian haji kalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asmin amma ba'du. Teng ngarsa padhe kawula Kiai Haji Idris Hamid sedanten para habaib ingkang kula hormati, wabil khusus Habib Ahmad Al-Habsyi sedanten para habaib ingkang kula hormati, sedanten para kiai, para guru ingkang kula hormati. Iki acara sakral sangat nggih karena menghormati Simtud Duror. Dados kula secara otoritatif niki amdan kula bahasa Indonesia kersane napa mendunia. Dados niki kula beto kitab asmanipun niku Kunuzus Sa'adah Al-Abadiyah fil Anfas Al-Aliyah Al-Habasyiyah min kalamil Habib Al-Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Dan ini kula bawa secara amdan, secara sengaja mergi menghormati ya. Siapapun yang sering sholat, nggih sholat mawon teng kene Pasuruan Tungti mawon. Beliau ngendikan idza qalal insanu at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah faka'annama hajja wa atamara. Dados timbang jenengan kaji ke antri ra mesti haji. Umroh ya bayar, kadang nggih korban penipuan. Esok akhir salat niati at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah niku faka'annama hajja wa atamara. Niku ganjarane sami kalian haji kalian umrah. Terus wa idza qala assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh faka'annama zaral habiba sallallahu alaihi wasallam. Dados ketika seseorang ngelafatkan assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh niku setingkat atau semakna atau sekualitas langsung sowan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza qala assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin faka'anna mazara jami'al auliya fid dunya. Nah ampun ngendikan assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, maka orang itu sama dengan menziarahi seluruh wali di dunia. Nggih niki hormat kula tenggene Mbah Hamid Pasuruan niku sepupu mbah kula. Hormat kula kersane sing rapati di dhuwit niku GR nate ziarah semua wali di seluruh napa dunia. Nggih mara Uzbek nggih larang, mara Mesir nggih larang, mara Yaman nggih larang. Mendingan salat sunat atau salat wajib assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Dados kelebihannya para wali itu memang selalu negosiasi, sering nego teng pangeran. Supados sesuatu itu menjadi mudah. Dados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nggih isin tenan, isin niku sungkan. Orang sudah iman sama beliau kemudian mlebu neraka niku nggih isin. Akhirnya Nabi mati-matian nyuwun syafaat. Siapapun termasuk sing bulet-bulet lah. Sampai wonten istilah syafaati li ahlil kabair min ummati. Sepiye-piye nyatane gelem Islam. Tidak memilih agama lain atau paham lain sing membebaskan dia nakal, tetap milih Islam. Bulet-bulet tenan itu tetap Islam, tukon kafir ya mboten purun. Dari sisi ini punya kelebihan sehingga tetap syafaati li ahlil kabair min ummati. Ya tapi ya ora usah maksiat, maksudnya ini cerita mawon, cerita fasilitas ini cerita napa? Fasilitas. Jadi kalau suwon dari ngaji niki kersane jenengan tambah yakin bahwa salat itu mi'rajul mukmin, salat itu cara kita mi'raj tenggene ketemu Allah Subhanahu wa taala. Terus niki sing kula beto amit niki kitab karangane Syekh Mahfud At-Turmusi. Niki masih tentang tahiyat. Makanya kalau sukani muqaddimah ziyadatul bayan ba'da asna ala tilkal hadrah bitahiyat. Kula waos nggih.
Dados ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi'raj niku singkat cerita akhirnya ketemu wonten hadrah ilahiyah. Terus Allah ngendikan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Kula waos ngene. Saya Mahfud atur musi niku gak ada adik kandung asmane Mbah Dimyati. Mbah Dimyati niki nyai teng Termas sing dados gurunipun di antara gurunipun Ki Hamid napa Pasuruan. Tentu kita tahu semua Ki Hamid riyen ngaos Ki Khalil Harun teng Rembang, mbaipun Mbah Mus. Terus ngaos tenggene Termas, tenggene Mbah Dimyati. Terus ngaos teng mriki di antarane teng Habib Ja'far, selain istifadah teng keluarga besar teng Lasem. Terus niki dikarang Syekh Mahfud sing gak ada adik Mbah Dimyati, sing Mbah Dimyati ini gurunipun Ki Hamid. Niki kersane nderekaken Simtud Duror ketika muji faedahe at-tahiyatul mubarakatus shalawat. Nggih sing niku baris kedua asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa rada anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lailatul isra lamma jawaza sidratal muntaha ghasyiyathu sahabatun min nurin fiha minal anwar masyaallah. Terus Nabi ketika sampai sidratul muntaha itu ada nur yang tidak terhingga. Fa waqafa jibrilu walam yasir ma'hu. Niki mun perjanjiane mun bar niki mun lakbah. Nggih mun rat sido Ki Jawa nggih. Nggih kula waos nggih. Ketika sampai Sidratil Muntaha Jibril diam, mboten saged tindak. Walam yasir ma'hu lan ora lumaku sapa Jibril ma'hu sertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Atatrukuni asiru munfaridan." Masa kamu meninggalkan saya jalan sendiri, sowan sendiri? Faqala Jibril wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum. Semua kita ini punya kelas. Kelas saya itu tidak sampai saged sowan hadrah napa ilahiyah. Jadi Jibril yang ketuanya malaikat niku ikrar tidak sah derek sowan Allah Subhanahu wa taala. Sing sah namung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane beliau jawab wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum. Jadi semua kita ini punya kelas khusus. Terus Mbak Idris ngongkon kula angsal ini Mas Samak haram. Mas Samak nu haram. Nah Mbak Idris angsal. Habib Ahmad nggih kadang angsal. Mergi nak sering ngongkon nggih ribet. Niku seneng. Habib Ahmad Al-Habsyi. Faqala sirma'i walau khutwatan. Sudahlah ikut jalan saya senajan to sak jangkah, selangkah. Fasara ma'hu fakada ayyahtariqa minan nur wal jalal wal haibah. Terus kata Rasulullah, meskipun sejengkal, meskipun selangkah, tolong temani saya. Ketika Jibril manut ning Kanjeng Nabi, terus ngalami satu kondisi sing luar biasa, hampir beliau terbakar. Wasahura wadzaba hatta sara qadrul usfur. Jadi ketika Jibril memaksakan derekno Nabi selangkah, niku Jibril sing terkenal niku gadah 600 janah yang bisa menembus langit dan bumi. Niku mengecil sampai qadrul usfur, sampai sak manuk emprit. Fa asyara 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam bisalam. Kemudian malaikat Jibril hanya memberi isyarat, sudah saatnya sekarang jenengan salam. Ai bi ayusallima ala rabbih idza wasala makanal khitab. Jadi ya niki spesial format kula teng Mbah Hamid kersane majelis niki sakral mengutip dawuhipun para ulama termasuk orisinil dawuh Habib Ali napa Al-Habsyi teng kene kitab Kunuzus Sa'adah Al-Abadiyah fil Anfas Al-Aliyah Al-Habasyiyah. Terus insyaallah kula damel 3 napa 4 makalah berdasar murni riwayat. Karena kalau ngandani jenengan nggih boten pantes untuk mriki kata Habib kata Kiai. Tapi kalau digandani Mas Samak ya ora pantes. Kados tuwa kula umur. Pernah sepuh piyambake ta tuwa kula. Falamma wasallan Nabi sallallahu alaihi wasallam ilaikal at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Jadi kalau kalimat at-tahiyat niku memang dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus faqala Allahu, terus kemudian Allah menjawab assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Artosipun setiap yang sholat itu artinya mewakili munajate Kanjeng Nabi, niku at-tahiyatul mubarakat, juga mewakili jawaban Allah terhadap kekasihnya. Gini Allah jawab assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nah Nabi itu orang yang enggak egois. Ketika dapat posisi yang luar biasa, dapat salam dari Allah Rabbil Izzah, alam ini terserah Allah, dan Nabi dapat salam dari Allah, jaminan selamat. Karena Nabi tidak egois, fa ahabban nabiyyu
ayyakuna ibadillahi sholihin nasibun min hadzal maqam. Kemudian Nabi ingin yang dapat ini jangan saya tok. Semua yang soleh, semua yang iman, semua yang benar harus mendapat salam dari Allah, mendapat garansi selamat dari Allah. Ini betapa pentingnya tidak egois. Ketika Nabi hanya mendapat assalamu alayka, engkau Muhammad yang berhak dapat salam dari saya. Nabi inginnya jangan ya Allah, harus semuanya yang soleh harus mendapat salam dari engkau. Ini apa? Fa'ahabban nabiyyu ayyakuna li'ibadillahi sholihin nasibun min hadzal maqam. Faqala assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Terus faqala jami'u ahli samawat, semua penduduk langit akhirnya jawab asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Cara Jawa iki nabi tenan ora egois. Mana ana kiai egois ora kiai. Jadi malaikat iku ngakonine nabi ku nabi yo ngenteni ora egois. Jadi malaikat Jibril nganter, malaikat Muqarrabin nganter, semuanya cek meneng ae. Bareng Nabi usul semua rahmatnya Allah dapat untuk semua. Nabi mereka ngakui bahwa asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Terus sah nggih sah. Hadza wa inna ma lam yahsul lin nabi sallallahu alaihi wasallam mislu ma hasala li Jibril minal masyaqqa wa adami taqah li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam muradun wa matlubun. Kenapa Jibril yang roisul malaika? Ya saya ulang lagi. Kenapa Jibril yang roisul? Ternyata sampai Sidratil Muntaha mengecil dan hampir terbakar dan sampai seperti burung emprit, burung terkecil. Ya karena Jibril itu tidak yang dipanggil. Wong ora diundang kok teko. Lah Kanjeng Nabi niki muradun wa matlubun. Memang Nabi yang dipanggil, yang ditimbali sehingga Nabi punya kekuatan yang luar biasa. Sementara Jibril boten. Ya itu disebut apa? Li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam muradun wa matlubun. Fa'atahu wa quwwatan wasti'dadan li tahammuli hadzal maqam bi khilafi sairil makhluqat. Lam yutik ahadun minhum hadzal maqam. Jadi karena Nabi itu adalah orang yang Allah itu ingin ketemu. Allah ingin ketemu kekasihnya yaitu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Allah yang ingin, Nabi didesain, diatur sedemikian rupa untuk bisa ketemu tanpa hambatan apapun. Beda dengan Nabi Musa. Nabi Musa yang kepengen ketemu Allah. Rabbi arini angzur. Nah, karena Nabi Musa yang ingin, maka Allah bikin satu aturan. Ya delok gunung sik. Bareng gunung itu delok, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sha'iqa. Terus ini bedanya Rasulullah SAW kalian Nabi Musa. Walidzalika lamma tajallallahu 'alal jabal ingkadda wa ghara fil ardi wa kharra Musa sha'iqan minal jalal li anna Musa muridun wa talibun wa Muhammadan wa anna Muhammadan muradun wa matlubun wa farqun kabirun bainal maqamain. Terus ini yang menjadikan Rasulullah SAW niku ummi. Ummi niku lugu. Lugu niku ora pati mikir. Dados Nabi itu syaratnya ummi. Nabi sing top ketuane Nabi syaratnya ummi. Ummi itu tidak punya keinginan, tidak punya versi. Karena tidak punya versi ini Allah yang tertarik. Lah iku jenenge matlub. Nah Nabi Musa mboten pangeran mau diwarai niku dadi ora diruwet Nabi Musa niku ora diruwet. Niku lho cerita full. Nabi Musa niku kan kepengin mendapat Taurat. Sedawuhe pangeran, ya sudah kamu nemuin saya di Turi Sina. Setelah nemuin di Turi Sina, beliau mojok itu terus munajat sama Allah terus bilang saya ini sudah mendapat Taurat. Kata orang Bani Israel, la nu'mina laka hatta narawaha jar. Tidak bisa, saya tidak punya bukti Allah nemuin Anda. Maka kita tidak akan iman kepada Anda sebelum kita juga melihat Allah ngasih Taurat kepada Anda. Gentenan Allah yang tersinggung. Wong tidak Nabi kok minta ketemu. Wah, sambar bledek mati. Bareng mati ini Nabi Musa yang gentenan marahi pangeran. Ya Allah, engkau ini gimana? Orang-orang ini tak ajak supaya jadi saksi bahwa saya nerima Taurat. Kok malah mati, saksi saya siapa? Tolong dong dihidupkan lagi. Jenengan piye maksudnya piye? Wong saksi kok dipateni. Dadi mulang pangeran. Akhirnya duripno meneh. Nabi Muhammad mboten nate. Nabi Muhammad tuh orang yang hubungannya dengan Allah niku taslim, tafwid, pokoke napa nderekno kersane Allah Subhanahu wa taala. Iku yang menjadikan napa orang yang banget isek tenggene Allah Subhanahu wa taala. Terus kersane niki memperkuat napa redaksi Simtud Duror sing istilahno ba'da an asna ala tilkal hadrah bi at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu.
Nah terus khasipun Habib Ali niki kan kula yakin sing ngaji teng mriki seneng ngayal sedanten. Ngayal niku pokoke ngayal. Di antara dawuhipun Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Niku nak wonten tiyang penghayal, tukang nglamun, tukang wis pokoke sing tukang wis pokoke penghayal. Niku seneng. Uniknya itu beliau berpendapat itu berdasar, saya ulang lagi, berdasar dawuh Sayyid Abdul Al-Haddad. Sayyid Abdul Al-Haddad itu pernah marah-marah karena ada orang itu sudah ngelamun saja tidak bisa, ngayal saja tidak bisa. Memangnya kamu punya Tuhan siapa? Sampai ngayal saja tidak bisa. Karena kalau orang tidak bisa ngayal, tidak bisa ngelamun, dianggap kunut min rahmatillah. Napa kunut min rahmatillah? Dianggap wong sing putus asa saking rahmati Allah Subhanahu wa taala. Terus niki kula dudono takbir sing napa niki tenggene Kanzul Kunuzus Sa'adah halaman 184. Mboten kersane kula suwun nglamune jenengan, tenange jenengan, ngayali jenengan niku semuanya berangkat saking jembare rahmati Allah Subhanahu wa taala. Suatu saat Sayyid Abdul Al-Haddad duka niki dawuh Habib Ali menirukan Habib Abdul Al-Haddad. Abna al-asri, wahai anak-anak zaman sekarang, jamadu jumudan, kalian tuh jumud sekali. Jumud tuh gak kreatif. Jumud tuh gak kreatif. Kullian la a'mala wala amala wala talahufa wala rohbata fil khairi. Yamurru alal insan waktu doyan la amala wala amala pakai hamzah. Sekedar ngelamun ora iso. Jadi kula suwun semuanya harus menghayal, Gus warga untuk widadari ayu, gak ngamukan, gak jaluk blonjo, pokoknya ngayal. Wala aqalla minal amal idza fatal amal, ya. Ini wala aqalla minal amal pakai hamzah idza fatal amal. Kalau kamu tidak bisa mujahadah semalaman, paling tidak kamu ngayal. Suatu saat aku jadi hamba yang baik, suatu saat jadi wali formal. Qala al-Habib Abdul Al-Haddad, innali fillahi amalan tawilah wa dhununan hasanatan fihi jamilah. Laisali fina lima arju wasilah ghairatu hal mustafa zainal wujud. Ma anna fadlallahi mabsud. Oh, Mas Aswar. Ya, saya ulang lagi. Ma anna fadlallahi mabsud. Al maksud annaka tuqbil. Kamu menghadap. La yuknituka dzambuka wala bu'duka wala ghaflatuk. Jadi sudah, faktanya fadlullah itu mabsud. Fadlullah itu terhampar. Fakta yang nyata adalah Allah itu rahmatnya tidak terbatas. Jangan sampai karena dosa kamu, salah kamu, ghaflah kamu, kemudian kamu angen-angen saja tidak bisa. Kamu angen-angen itu bukti yakin bahwa peparingnya Allah, pemberian Allah itu tidak terbatas. Ya, saya ulang lagi marahnya Sayyid Abdul Al-Haddad. Yamurru alal insani waktu doyan la amala wala amala pakai hamzah wala aqalla minal amal idza fatal amal. Kata beliau ma'a anna fadlallahi mabsud al maksud annaka tuqbil la yuknituka dzambuk wala bu'duk wala ghaflatuk. Kalau suwun ngayali jenengan itu juga harus jadi ibadah. Dulu bapak kula riyen tiap khole Mbah Hamid nggih mriki menangi beliau sugeng. Tiap beliau kesini mesti disuruh semaan di depan Mbah Hamid karena Mbah Hamid memang sepupu mbah saya. Bapak saya itu hafal Quran. Itu nak ana wong awam ngopi terus guyang-guyu bapak senenge ra karuan. Kiai ora pejabat ora senenge ra karuan. Nah, kata Mbah Mun guru saya, kata Mbah Mun, ngono ku ora wedi suul khotimah, malah repot dadi kiai wedi suul khotimah barang. Artinya ya pokoke Allah itu terus ngeten mau selawatan. Sing Habib Ahmad seneng ya paham ya putune Nabi, sing ora putune ora paham ya seneng. Wis senenge perkara berkat menapa sementing seneng niku. Seneng iku mun cukup untuk memaklumatkan kalau Allah itu fadluhu mabsud, napa fadluhu mabsud. Jadi niku sing penting. Ini dawuh-dawuh Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Kula akan matur 2 napa 4 item teng mriki kersane ngertos asli madzhab-madzhab beliau. Nah, terus ketika beliau ngalami kasyaf, sing kenapa akhirnya beliau nyuwun sewu disejajarkan ya atau di pengganti di eranya. Kan ada Habib yang terkenal digelari Fakhrul Wujud. Ini Abu Bakar napa bin Salim yang duriannya disebut BSA bin Syekh Abu Bakar. Niku saking mintanya sama Allah supaya dosa orang-orang zamannya, gamane tonggo-tonggo nih. Gusti, gamane jenengan ngregani kula, wonten kula kok tiang-tiang niku dosa, jenengan sepura sedanten.
Ampun wirosatan min jadihil a'la niku napa wa ma kana wa yu'adzibau wa anta napa. Beliau sampai ngendikan Habib Abu Bakar bin Salim sahibu ainat hatta balagat fiha ila qali mudbaru sahadal ikal ma kutiba ta'ala ali asri sayiatun. Sudah sekarang yang salah-salah karena ada saya dimaafkan semua. Qala Habib Alawi fasta'dzamtu hadil maqalah jiddan wa qultu fi nafsi hal yujadul yawma fi asrina ma yaqul mislaha. Terus wa wada'tu tilkal manaqib wa nimtu faraitu fi namika ana Syekh Imam Abdurrahman bin Ali bin Bakar Sakron qaiman faqih wa yaqul ya Alawi inna ammaka Ali al-Habsyi yaqulu fi hadha zaman bimisli hadil maqal allati qala Syekh Abu Bakar bin Salim. Jadi kamu anggap jangan hanya Habib Abu Bakar bin Salim yang bisa menggaransi itu. Paman kamu Habib Ali al-Habsyi juga bisa menggaransi itu. Cara kula gadah mandat Habib Ahmad. Niki alhamdulillah kula niku keluarga Lasem, orang paling sering ditilih Habib Ahmad. Kemarin ketemu di Lasem, sekarang ketemu di sini. Jeng tanggal 12 ketemu teng dalam kula. Terus kersane jenengan tambah ta'alluq teng kitab napa Simtud Duror. Dene iki terakhir amun suwe-suwe mari ilmu entek mengke saake mas-mas kula niku. Dados hatawan. Nah, niki yang agak serius nih. Beliau itu punya abah, itu Mufti Syafi'iyah di Mekah. Ya, Mufti Syafi'iyah di Mekah, abahnya Habib Ali ini, Habib Muhammad. Terus beliau kundur teng Sewun wis terkenal ya, tengene Sewun terus damel masjid Riyadh. Karena beliau memang putra orang alim alama fil fikih Syafi'iyah. Terus beliau ngendikan iktanu bi ilmil fikih li anna bihi qiwa masyari'ah al mutahharah wan nas tarakuhu wal madaru alaih. Allah fil fikih. Terus ij'al mudzakarata kullaha fil wara wa fil halal wal haram li anal haram amma wal wara irtahala minal wadi wa do'at alainal asya' wal qulubu qasad. Terus dawuh beliau, kamu ini harus serius nekuni fikih karena fikih ini menjadi kiwamu syariah. Inti dari syariat ya di fikih. Kula nu sering nulung tiyang haji. Iki kula matur bae Idris. Tiyang haji nu sering kula tulung gara-gara niku kan travel kan yo isin wis bayar larang kok mau haji tok akhirnya dikai buku-buku panduan donga-donga. Bang dikai malah masalah wong sepuh-sepuh mosok syaratnya kaji kudu hafal. Padahal nyetake diitung mbek traveling diitung ana hitungane. Tapi itu menteror seakan itu syarat napa? Sah. Donga taufah ula ana, taufah saniyah ana. Wukuf. Nggih, donga wukuf apa yang ana dongane? Mandine ra jelas tapi ribete jelas. Niku wis jelas nih. Padahal yuridu wa bikumul yusra. Wong mesti tangkel kula, Gus niki nak mboten kula waca sepundi, Gus. Gak apa-apa, sing penting mbok bayari travel ora apa-apa. Karena terus itu dikira syarat wajib atau syarat sah. Lah barokah ulama-ulama iku wis pokoke tawaf mubeng ping 7, dimulai Hajar Aswad iku wis sah. Mboten usah diwaca, gak usah. Nek kowe ra mantep ya kalungno ae, sementing di kalungno donga ngene ya Allah seperti ini. Apa wis pirsa. Allah ya alamu sirra wa itu andekan tidak ditolong ulama fikih juga tidak bisa. Kiwa musyariah. Orang yang sudah emergensi di ICU di beberapa rumah sakit, barokahnya semua kitab fikih menulis tawaf di Arafah itu walau maron meskipun hanya lewat. Barokahnya itu yang emergensi lewat ambulan diliwat notok sah. Coba kalau nggak ada fikih dan merasa tawaf wukuf itu harus berhenti. Kayak apa susahnya? Semua itu barokahnya. Jadi perlu dicatat Habib Ali ini ahli fikih Syafi'iyah karena memang putranya mufti. Nggih, putranya napa? Mufti. Amit sing tau jiun Nabi. Kita itu ya. Niki spesial nih. Ini yang di kitab niki biografi Habib napa? Kalau di kitabnya Said Umar Hafid ditulis tentang beliau di ngendikaken wa Imam Ali bin Muhammad bin Husain bin Abdullah bin Syekh Al-Habsyi. Terus wulida bi Madinati Qasam. Lahirnya sekitar 1259. Tafarragha li akhdil ilmi an abihi fi Makkah Al-Mukarramah. Jadi beliau dulu ngaji sama abahnya sendiri di Mekah Al-Mukarramah. Terus ngaji lagi ala yadis Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Jadi kira-kira kalau teman beliau di Indonesia ya Syekhona Khalil sama Mbah Soleh Darat. Itu sama yang ngarang Sohibul I'anah. Itu seangkat beliau sama-sama ngaji sama Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Wa qara'a alaihi fil fiqhi kitab Minhajut Thalibin. Beliau paling suka baca kitab Minhajut Thalibin.
wa ada ila sewon wa bana biha ar-ribat al-masyhur. Terus kata kitab ini wa huwa awwalu ma'hadin bunya li ta'lim bi Hadramaut. Jadi kalau menurut kitab ini pertama yang punya tradisi bikin pondok di Hadramaut itu Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Terus beliau akhirnya hatta kanat lahdatu wafati, kalau di Indonesia 20 Robi Isani, 20 Robi Isani kalau di kitab ini. Terus Ar-Riyad huwa al-masjid alladzi bunya. Ada yang baca bana alayat bunya ala hadis Habib Ali Al-Habsyi bi Madinati Sewun. Jadi beliau menamakan Riyadh memang kenangan beliau pas kecil memang lama di Mekah di Riyadh, sehingga masjid itu bisa diartikan Riyadh itu Riyadul Jannah atau Riyadh dengan arti memang kenangan beliau mungkin banyak di Riyadh. Terus ini cerita-cerita tentang makalah-makalah Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Burdah Habib Amin. Nah yang tentang Mi'raj kalau terusaken ya. Amin. Ini sarah burdah. Ini terakhir di kersane mboten entek. Tadi kan dijelaskan kalau di istilah wau kan napa? Ada beberapa istilah tentang bahwa ketika di Sidratil Muntaha itu adalah satu kelas, satu makom. Sing kata beliau Pak lam yatajasar ahadun, siapapun tidak berhak ngomong, tidak berhak komentar karena makom yang tahu itu hanya Allah dan Rasulullah SAW. Kalau istilah burda itu fahusta kulla fa khairin ghaira mustarakin wa justa kulla maqamin ghaira mustahab. Nikulah wasim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'auha ila abdihi ma auha. Qala ya Aisyah, aturidina an ta'lami ma la ya'lamuhu Jibril wala Mikail wala nabiyyun mursalun wala malakun muqarrabun. Aisyah, bagaimana mungkin Anda tanya sesuatu yang Jibril saja tidak tahu? Jadi Aisyah itu tanya, jenengan ketemu Allah piyambakan terus bakas sopo? Jelas gak bakas pilpres. Proposal ya mboten bakas koalisi. Faqalat, ya, jadi Nabi itu sempat buatan kerso jawab, diredaksikan aturidina an ta'lami ma la ya'lamuhu Jibril wala Mikail wala nabiyyun mursalun wala malakun muqarrabun. Ini kita kitab Syarhul Burdah karanganipun Imam Bajuri. Karena Ki Hamid Pasuruan masyhur keliling-keliling teng beberapa daerah maos burdah. Riyen angger Mbah Bisri mriki niku Ki Hamid nembe rawuh saking burdah teng desa-desa. Ndi Kang duit hasil maca burdah. Sama Kiai Hamid dikasihkan sama Kiai Bisri. Suatu saat Kiai Bisri itu diundang ke sini sama Mbah Hamid gak disangoni. Memulai di Mbarno wes. Kiai Bisri dendam. Wes Kang ngrasangoni lah ning klambimu kayak aku aja. Dulu misalnya ya mulai dulu ini tidak usah tersinggung. Mulai dulu itu yang mubalek itu ya kayak ada tarifnya gitu. Misalnya tarifnya 2 juta. Barang pulang sama muhibbinya, orang yang sangat fanatik Kiai Hamid didol payu 5 juta. Badi ya ini kelabine Kiai Hamid sering digo tahajud. Kiai Bisri kan lucu abahnya Mbah Mus. Lagi Bisri itu yakin sama Hamid Wali gara-gara itu. Kan misalnya tarif dasarnya 2 juta. Saya itu payu 5 juta. Kang susu Kang. Itu guyonannya Wali gitu. Jadi memang dulu itu mbah saya, Kiai Bisri, Mbah Hamid itu semuanya udah mondok di Mas dulu. Wes kecil-kecil kan. Kecil saya itu menangi Mbah Hamid. Mbah Hamid kalau di Lasem ya guyon kecil-kecil kan ya karena mulai kecil di Lasem. Nah ini Sayyidah Aisyah karena Kanjeng Nabi garwane berani tanya sesuatu yang Jibril saja tidak tahu, Mikail saja tidak tahu. Singkat cerita Nabi itu gak kerso jawab. Faqalat as'aluka bi Abi Bakrin illah ma'alam tani. Tak kandak nomor tuamu nek mbok terangno. Sekonane kuno ngadepi bojo repot. Kanjeng Nabi lho diteror. As'aluka bi Abi Bakrin illah ma'alam tani. Cara Jawa tak kandak nomor tuamu gak terangno. Abu Bakar mertuane Kanjeng Nabi. Terus faqala inni lama kuntu qaba qausaini qultu Allahumma innaka adzabtal umam ba'duhum bil hijar wa ba'dhum bil masyi wa ba'dhum bil khasfi fama anta fa'ili bi ummati. Sunnatuka, tren ya cara bahasanya, tren jenengan kalau ngadepi wong dosa disiksa. Ada yang jenengan kayak antemi watu, ana sing jenengan tenggelamkan apa-apa. Jadi pola ya cara sakniki pola umum. Kalau ada orang dosa itu trennya polanya jenengan itu jenengan siksa. Ada yang jenengan tenggelamkan, ada yang jenengan antemi watu macam-macam. Terus lalu fama anta fa'ilun bi ummati.
Kula kepen tanglet, lalu dengan umat saya jenengan seputi. Mosok padha wae ngono cara niki dialeke Kanjeng Nabi kalian Allah Subhanahu faqala unzilu alaihim ar-rahmah min ananis sama wa ubaddilu sayyiatihim hasanat wa man da'ani minhum lababtuhu wa man sa'alani a'taituhu wa man tawakkala alayya kafaituhu wa fid dunya asturu alal usad wa fil akhirah usyaffi'u kafihim walaula annal habiba yuhibbu mu'atabata habibih lama hasabtu ummatak. Andekan kata Allah pokoknya kowe ora kembar cara Jawa, kamu itu spesial, kamu itu spesial, saya tidak akan memperlakukan umatmu kayak umat Nabi dulu. Terus kalau suwun kersane ziyadatul mahabbah teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qultu ya Rabbi likulli qadimin min safari tuhfatun fama tuhfatu ummati. Lalu ketika jenengan kan apa? Allah kan tentu zat terbaik. Ciri khas yang terbaik adalah kalau ada tamu itu dijamu. Dan jenengan pertama umat kula sowan jenengan kayak inopo? Jenengan kayak jamu apa? Karena beliau yakin gak kena adab. Dadi takokan niku jenengan gawe oleh-oleh napa? Kados niku lho berkat-berkat niku lho. Jenenge tamu ya dikai berkat. Setiap yang datang dikasih tuhfah. Lalu tuhfah umatku apa? Terus qala Allahu ta'ala ana luhum ma'asyu ana lahum ma'asyu wa ana lahum idza matu wa ana lahum fil kubur. Spesialnya adalah tak urusi dewe. Jadi nanti umat Kanjeng Nabi ketika nyuwun sewu mungkar nakir malaikat malik macam-macam niku pun jejer kalian Allah ana lahum iku urusanku bebas pokoknya niku. Iki napa? Jadi ana lahum ma'asyu wa ana lahum idza matu wa ana lahum fil kubur wa ana lahum fin nusyur. Kadza fi ba'di syuruh. Terus wa dzakara jam'u minasyurrah manasuh wa hadza sirru ma'khudun min hadis allamani rabbi lailatul isra satrusin. Terus kula suwun barokah maulid niki tambah mahabbah teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah ini kalau di bab kalau di bab kitab Risalah Kusyairiyah terus teng mriki napa mertuane Ki Hamid asmane Mbah sinten Kusyairi. Risalah Kusyairiyah itu kitab paling terkenal yang bab tasawuf. Dadi kula gadah guru namine Mbah Maimun niku gadah Mbah asmane Mbah Ahmad. Niku nate ngaos teng Sayyid Umar Sato, kakakipun Sayyid Abi Bakar Sato. Niku ketika minta thariqah mboten angsal tapi dikasih kitab Ar-Risalah Al-Kusyairiyah sehingga banyak kiai Jawa napa asmane kiai napa Kusyairi. Itu kalau di Risalah Kusyairiyah dibabkan di Kitabul Itsar. Itsar itu tidak egois. Nabi Ibrahim ngono gagahe, semua nabi itu kan gagah-gagah. Nabi Nuh gagah, tukang maksudno kaume. Top lah pokoknya. Nabi Ibrahim Khalilur Rahman. Tapi ketika ada adab, ketika ada hisab, ketok egoise. Kabeh muni nafsi. Setiap dimintai syafaat, engkau Khalilur Rahman, engkau ini itu, nafsi. Hanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang meskipun ada haulul mauqif, ada dahsyatnya kayak apa kiamat, Nabi tetap menghentikan analah, saya sanggup memberi syafaat. Karena apa? Nabi tahu betul Allah yang disembah di dunia juga Allah yang sama di akhirat, yang rahmannya tidak terbatas, yang Allah tetap Rahman Rahim. Makanya Nabi terus menghentikan fa ahmaduhu bimahamida allamaniha rabbi. Sebagian riwayat fa akhiru lillahi sajidan. Terus secara konstitusi kalau akhirat itu kan sudah selesai. Tapi siapa yang bisa membatasi Allah Subhanahu wa taala? Allah di akhirat tetap gak bisa dibatasi oleh aturan apapun. Dan Nabi tahu betul kalau Allah itu rahmatnya tidak terbatas. Makanya Nabi tetap pede mawon fa akhiru lillahi sajidan. Akhirnya Allah ngendikan masyhur ya Muhammad irfa ra'sak wasal tu'tah wasfa tusaffa. Terus Nabi minta napa? Hak syafaat. Dan Allah suka karena ada kekasihnya, ada orang yang tetap memahami Allah sebagai yang warahmati wasiat kullase. Ketika Nabi lain sudah bilang nafsi. Makanya banyak ulama yang mengatakan Ahmad, Fatus Habib Ahmad, fa Ahmadu min ghairi. Jadi fa Muhammadun Ahmadu min ghairi. Jeneng kula nggih Ahmad Baudin. Ahmad tuh nak cara kitab sing kula waca niku af'al tafdil. Fa Muhammadun Ahmadu min ghairihi. Ketika nabi-nabi lain sudah tidak bisa muji Allah karena kena haulul mauqif, wis sok kena haulul, iku ora iso muji Allah, malah mau muni nafsi. Nabi Muhammad ono haulul mauqif tetap muji. Dalam keadaan seperti itu tetap muji Allah. Fa ahmadu bima hamida.
Makanya ngendikane kitab itu fa Muhammadun ahmadu min wirihi. Rasulullah Muhammad saja yang lebih memuji Allah daripada yang nabi yang lain. Jadi ketika nabi yang lain sudah terkunci mulutnya karena panik, Nabi Muhammad tetap sakit muji Allah Subhanahu wa taala. Dan itu diperuntukkan kita yaitu syafaatuhu sallallahu alaihi wasallam. Terus kitab sing kula waos wau otoritatif wonten saking napa dawuh Habib Ali, saking kitab Kunuzus Sa'adah Al-Abadiyah, wonten Sarah Burdah, dan ada beberapa kitab sing jelas niku adat guru-guru kita niku musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sia. Lah ninggal maksiat itu ganjaran apa dosa? Ganjaran. Mulane guyon mbek kanca yo ganjaran. Mulane kula seneng nek ana do guyon. Kula niku ape mangkel kaya hasud wong mergawe dihasuti. Ora mangkel iku ya kok wong kok nganggur kok. Ya tapi wong nganggur yo oleh. Iku ya kawulane pangeran. Iku yo aja gedeng nemen-nemen. Kejadian iku yo kersane pangeran. Ya ben padha-padha mate pangeran golek rezeki ngono ae rasa mbok jero-jero ngono. Ini sesat menyesatkan. Lho sing sesat kan ora iku tok, asal cek donya ya akeh barang sesat menyesatkan. Wis biasa ae. Cuma ulama kados kula kudu ngomong, pancen ulama kudu komentar. Idza dzaharatil fitan wal bid'u falyudhiril alim ilmahu wa illa fa alaihi la'natullah wal malaikati wan nasi asmain. Jadi kalau ada fitnah atau bid'ah, orang alim itu harus ngomong. Falyudhiril alim ilmahu, orang alim harus menampakkan kealimannya. Jadi wong alim wajib ngaku alim. Asal alim tenan lho ya. Ucara Nabi kudu ngaku napa? Ngalim. Falyudhiril alim ilmahu. Kalau ndak malah kena napa lana. Paham gitu. Terus niku pancen perintah. Jane nggih berat. Wong ngaku alim ya berat. Siji berat alime, nomor loro berat ngakune. Nah kadang wong alim ngaku alim, lha iku sing keliru. Karena sekali orang alim omong itu kelihatan kelirunya teori selain orang alim itu kelihatan. Orang alim itu beda, alim betul, bukan sekedar kiai imam alim. Itu satu kejadian yang diceritakan Imam Ghazali, ini kasus nyata. Ada ulama alim, tapi alimnya mungkin belum kelas A, cara biji itu dereng A plus lah, ya A tapi belum A plus. Karena dia pengagum zuhud itu anti dosa itu. Dia menerima fatwanya ulama bahwa zaman akhir itu hada zamanus sukut waluzunul buyut waridho filkut ilaan tamut. Baleni malih hada zamanus sukut waluzumul buyut waridho filkut ilaan tamut. Iki zamane meneng. Wong wis meneng tengok-tengok ning omah mangan sak kadare sementing urip dan kondisi iki bertahanno nganti kowe napa mati. Lah niku kapan ya Rasulullah? Ila hina layak manul jalis jalisahu, yaitu zaman ketika wong tiap jagongan mesti dosa. Meneh nek mara nggon maksiat dugem. Tengok-tengok ning omah asal jagongan tetep dosa. Yang dia tuh sampean jagongan kiai mbek kiai yo hasud-hasutan. Kowe jagongan mbek preman omongane elek, jagongan mbek kiai hasud-hasutan. Engko nara hasud-hasutan pamer-pameran pinter iku yo riya. Ora angel. Dan itu ada dua ulama besar, itu Imam Haromen ketemu temannya, sama-sama ulama besar. Terus Imam Haromen bilang gini, gurunya Imam Ghazali, Imam Haromen, saya berdoa sama Allah supaya pertemuan sama jenengan ini terulang lagi. Saya sangat mencintai pertemuan ini karena saya ketemu wali kayak kamu. Temannya itu wali abdal, tapi kata temannya wali abdal begini, tapi saya naudzubillah ketemu lagi sama jenengan seperti ini. Kaget Imam Haromen. Memangnya saya kriminal kok sampai dina undub itu bila. Terus temannya cerita, tuhibbu antatazayyana li wa atazayyanu laka. Kalau kita sama-sama ulama sering ketemu, kue ya omong ambo alim-alim no dengan gaya standar wong alim, aku ya podo. Akhirnya podo-podo riak, podo-podo pamer nopo ilmu. Lha iku malun, iku mari dadi nopo laknat. Artinya dua beliau pinsang, podo-podo kesemper. Mergo ternyata pertemuan dua ulama yang mau marahi riak. Namun saiki adu konsep malah ono sing bayari, paham nggih. Lha iku zaman akhir itu. Kok pinter-pinteran seminar dadi narasumber malah ono sing napa? Bayari. Nah riyen masalah. Lah saiki ra masalah dadi rezeki zamane, paham nggih. Wis ngono pangeran kersane. Walhasil terus banyak ulama yang uzlah. Ning rungokno tenan iki. Ketika banyak yang uzlah di Jabal Libanon, wong kuno, wong Arab nak darani Libanon. Lebanon wong Arab darani apa?
Lebanon. Jadi orang Arab tidak bisa baca Lebanon. Orang Arab itu tidak bisa baca le itu tidak bisa. Sakta apa imalah itu tidak bisa. Makanya qiraah imalah itu tidak bisa bertahan lama. Wadduhi walaili dan apa saja. Orang Arab itu tidak bisa imalah. Alhasil banyak yang naik ke Gunung Lebanon. Uzlah sholat. Padahal dia bisa ngaji, bisa baca fikih, bisa baca takrib baca orang sekarang. Terus diparani mbek ulama sing alime kelas plus A+. Kalau saya apal tak, kalau sama ndak percaya lihat di kitab Minhajul Abidin. Nggih, kitab napa Minhajul Abidin. Karangan terakhir Imam Ghazali kitab napa Minhajul Abidin. Setelah itu beliau ndak ngarang kitab lagi. Terus ulama yang kelas plus tadi bilang begini, ya akalatal hasis taraktum ummata Muhammad fi aidil mubtadi'ati. Enak wae ke uzlah ning kene tengok-tengok wiridan eling pangeran. Wong-wong lu dipimpin wong ra bener. Kowe enak-enak uzlah ning kene umat Muhammad mbok tinggal dipimpin wong ora bener. Lha iku wis dadi ilmune ulama. Mulane wong kudu ndek ilmu. Kiai iku mesti disenengi preman tak jamin. Asal ulama iku mesti premano seneng. Kiai ini yo bingung. Nak ra diamuk iku tetep preman, diamuk seneng wong liya. Nak seneng wong liya tambah dadi. Akhirnya kiai ini yo bingung semeneng ae ngalor ngidul bingung. Mergo anggere diwale. Ya gue mau, gue ngeritik misalnya organisasi tertentu ngrumat wong liberal, paham ya? Kadang ono wong gedeng NU, mergo ning kono ono wong liberal di situ, gedeng Muhammadiyah mergo ngene. Kulo sering digojlek Mbah Mun niku. Aku diundang pidato hak wong PKK, ya dorokan do bengesan. Tak kon pidatoni anakku ora gelem, bae ku aurate ora ditutup mbok pidatoni. Engko tak dipidatoni wong Syiah wong ora bener ku ya bengok-bengok. Pira-pira diundang aku sing pidato aku. Jadi kalau hukum itu bisa dibalik-balik. Paham nggih? Maksudnya kalau bandingannya seperti itu yes. Mulane ngaji be ulama ben ro. Dikados kula saya ini nggih uzlah. Nah, tapi aku uzlah terus tafsir Jalalain diulang rohen itu terus ya terus repot tuh. Maksudnya itu ya repot loh. Mulane ulama iku rata-rata kancanan wong fasik. Mergo anggere bandingane wong fasik dikancani ulama nak menawa ana apike. Mergo tapi kadang wong sing ra cocok ngritik wong ulama kok kancanan wong fasik. Ya wis ngono. Ngene ana kiai alim terus parek rondo ayu ya bareng. Mergo nek dipareki wong fasik ya dadi pengedar narkoba. Diparingi kiai sesuai ya ngaji. Meskipun sesuai ya terus diwaya ya ora roh. Tapi kowe iku ya duwe perbandingan nek dipareki bandar narkoba dadine ya pengedar. Tapi nek dipareki ruhin ya dadine penderek ruwet kan ringan. Yes ngono. Sing penting ilmu sing akeh. Dadi ana kemungkinan iku ulama. Akhire sing teng Libanon do medun. Waduh, gara-gara aku uzlah nikmati mbek Allah, umat Kanjeng Nabi dipimpin wong sing ora bener. Dan iku mulane taraktum ummata Muhammad fi aidil mubtadi'ati. Lah saiki ora sekedar fi aidil mubtadi'ati. Nak preman-preman ora oleh ngidolakno kiai, malah dipimpin wong kafir, ra trimo bid'ah dipimpin tiyang napa? Kafir. Kula jek eling riyen niku ana wong terkenal maling, wis jelas kena standar tembak misterius. Wis jelas kena mesti kena. Niku sore-sore sowan bapak, yai kula mesti mati. Kula niku dibidik penembak misterius, wis mesti mati kula. Zaman tahun pinten niku ini 80-an pinten. Ini sowan bapak. Nggih, jare bapak nggih. Ya wis dong, sementing kowe wis mati ya mati, nek suwaye mati, sementing kowe wasiat ning anak-anak, kelakuane anakmu ora kaya kowe. Itu ketika bapak nyabari berteman dia. Niku wong ya do protes, kiai kok bina wong ngono. Dan itu hanya 3 kiai alim yang berani di Rembang, termasuk bapak saya. Ya wis wasiat ning anake sakutok sing nglakoni ngene iki kudu seneng kiai ngene-ngene terus. Era anake niku pun hafal Quran. Putune nggih do ngaji dadi santri. Dari bapak lha misale preman, ape kancanan kiai petobat kabeh kiai nolak, kenangane mbek kiai elek, kenangane mbek wong liberal. Apik. Engko wasiate ra anak putune kon dadi napa? Liberal. Jadi mulai dari bapak wong sabar mesti nemu. Era anake mundur dadi wong soleh. Bapak itu tiba misterius selang 1 hari bapak krungu kabar mati. Tapi wis wasiat anak-anake aja koyo ndekne. Ya kalau dibalik itu tadi, wong kiai kancanan wong fasik ya salah, wong apik kancanan wong elek.
Tapi kiai ora mindadani wong fasik. Ya salah. Lah sing bener piye? Wis karek ngukur awakmu. Narawan kecemplung ya ora usah, tapi narawan kono sing katut ya usah. Lah ngukure piye Gus? Ya ora ono ukurane. Ukurane ya buktine ndi sing katut ngono ae kok angel. Ukurane ndi sing katut kok angel. Ukurane ndi sing bukti? Katut. Nyatane preman-preman dipimpin Habib-habib ku ya akeh sing terus selawatan. Ya suwe-suwe ya diparingi tobat pangeran. Mulane jare Habib Zain bin Semit itu nak ngarang kitab ini Almar'u ma'aman ahabba. Hadhihi bisyaratun azimah dan wahada takdirun azim. Wong iku karek sing disenengi. Masih wong biasalah. Rondok fasik lah kok seneng wong apik. Iku ya suwe-suwe dianggep apik. Tapi iku ya takdir. Jangan-jangan ning atimu iku luwih seneng wong fasik timbang wong napa? Soleh. Lah ukuran seneng nak wong Jawa kan bayar. Kowe pengajian ini iki kon bayar kan gak teko. Tapi nak konser ning stadion bayarlah teko. Masjid itu cara bayar di Jumatan to. Tapi film bayar teko. Lah ukuran seneng sing wani berkorban apa sing golek gratisan? Korban. Mulane kula cara dadi ketua PBN wong Jumatan tak kon bayar. Gue iling-ilingan bukti luwih seneng Jumatan bayarlah dilakoni. Tapi kan dianggap edan, iki ajaran apa? Jumatan kok bayar. Nah, tapi kan jangan-jangan kita lebih mencintai mereka ketimbang iya tenan Kang. Can nom-nom iku seneng kiai. Kiai ini tidak salaman ragilem atau kecewa rasido seneng. Padahal seneng artis itu ragilem salaman sombong tetap seneng. Berarti lu seneng artis apa seneng kiai? Medeni makanya jari saya Habib Zain hadis almarhum mana habba itu ya bisyarah tapi ya tahdzirnya jangan-jangan kita ini lebih mencintai orang yang tidak apa soleh ya makanya saya gitu dalil terus almarhum mana habba ya iya ora paham ya terus ulama itu diperbandingkan dawuh Imam Ghazali wong nek ketemu ulama terus diperbandingan niku lagi roh tak contohno malih ghanimah zaman Nabi nak ana perang wong Islam mbek wong kafir menang donyane wong kafir disita enggak mbek Nabi mun sampean jawab apa disita kan padahal donyane wong kafir itu sebagian sangka transaksi jual beli anjing babi ngono ya sebagian juga judi mungkin sebagian juga transaksi perempuan prostitusi. Dan itu binasil Quran wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahassunal litabtahu aradul hayatid dunya. Mulai dulu sebagian orang kafir bisnis itu bisnis apa? Prostitusi. Kemudian setelah perang orang Islam menang, hartanya orang kafir yang dibawa ke medan perang disita siapa? Orang Islam. Saya pernah ditanya sama seorang pakar, Pak Bahak, bukankah itu berarti merebut hartanya orang kafir? Padahal sebagian didapatkan dari cara yang haram. Kenapa Nabi mau merebut harta yang asal usulnya dari haram? Nah makanya di Quran menyangkut halalnya ghanimah ada ayat fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiba. Karena normalnya ghanimah itu haram. Kalau ulang lagi, normalnya ghanimah itu haram karena min amwalil kufar, dari harta orang kafir yang mereka kerjanya tidak benar. Tapi kalau dibalik, ilmunya dibalik. Kalau hartanya orang kafir dikembalikan orang kafir, nanti jadi kekuatan kekafiran apa keislaman? Kekafiran. Itu kan sama dengan ada penjahat garong omahe Ruhin, mau sugih loh ini misalnya, mau ya. Ruhin sugih di Alphard, sugih loh. Terus digarong, garongnya gawa senpi, gawa bendu, gawa alat-alat tajam. Bareng kecekel Ruhin, karena Ruhin orang zuhud, monggo kagungan jenengan beto mangsul malih. Mergi niki mboten gadahan kula. Kira-kira gendeng ta waras. Nah sama kalau ghanimah itu dikembalikan ke orang kafir pasti jadi kekuatan orang. Lah yang sensitif perempuan. Bangsa sek iku bingung wong. Dalam aturan perang kalau perang loh ya orang menculik loh ya, perang loh. Dalam aturan perang kalau di yang ikut perang termasuk perempuan sekali kalah ini kan jadi amat. Jadi amat itu artinya nak wong kafire kalah terus misalnya Sri kecekel Ruhin ya dadi bojone Ruhin dadi amatin apa berarti Ruhin ngeloni
Sri, ngeroni Sri. Teorinya ya sama. Kenapa itu menjadi halal? Yang halal dalam Islam kan dua kan, istri sama amat. Ya illa ala azwajim aw ma malakat aymanu. Kenapa jadi halal? Logikanya sama. Kalau Sri ini dikeloni wong kafir yang mempopulasi menjadi populasi orang-orang kafir. Nah dikeloni Ruhin kok anaknya udah dikriting-kriting Islam, paham ya? Nah, artinya perempuan itu alat produksi. Kalau yang produksi wong kafir ya soru kufaron, kalau yang produksi muslim soru Islaman. Karena anak-anak Ruhin kan cilik dipetak. Ayo sinau ngaji. Enggak semua gede sidik dilatih sarungan ayo poso. Nah poso rata kok anak dibeli wongnya seneng. Makanya itu banyak dosen-dosen ketika tanya saya langsung taslim mengakui karena tadi perempuan tuh alat produksi. Kalau dipakai kafir yang produksi orang kafir, kalau Islam ya yang amat loh ya, bukan terus menculik ngambil terus yang perang, maksudnya kosesnya perang lah itu ulama. Mulane ki aja khusuk nemen-nemen, mergo nak khusuk nemen-nemen dadi janggal ambek peristiwa napa amat. Kudu duwe akal. Lewat akal iki roh kenapa Nabi menyita hartanya orang kafir yang kalah saat perang. Karena kalau dikembalikan ke mereka menjadi alatan lil kufar, menjadi alat jadi kekuatannya orang kafir. Ya sama seperti nanti kasusnya Balkis atau Bilqis seperti itu. Bilqis itu ratu Sabak. Kalau dia nggak dinikahi Sulaiman dan dia tidak nikah, tapi butuh lelaki, terus nganggo gigolo sing salah sopo? Dinikahi anak buah apa? Pantasnya dinikahi Sulaiman. Ojo terus kayak komentar, kok enak Nabi Sulaiman negara wong ayu dirabi. Lho kowe lah yo oleh asal wonge gelem oleh. Lah kira-kira Bilqis gelem gak mek kowe kan yo ora gelem. Ono ratu ayu raja dirabi santri gelem gak? Yo ora gelem. Sofia iku anake ketuane wong Yahudi dirabi Dihya yo emoh. Emoh aku anake raja dirabi kowe. Akhirnya sahabat bareng kecekel Dihya. Waduh kenaan Dihya untuk putrine raja. Wah be sahabat matur Nabi ya Rasulullah niki mboten adil lan kaya Dihya. Cahayune ngono trimo entuk napa Dihya kudu untuk jenengan. Tapi jare Nabi masalahnya ning rampasan perang bagiane ndekne. Mboten kudu jenengan. Akhire Dihya diceluk Nabi. Khud sabyan ghairaha. Kowe juwelek liyane iku, pokoke ora iku. Nek iku kabeh sahabat ra ikhlas. Nggih pun ya Rasul Nabi. Bareng Sofia ditakoki Nabi kok gelem. Aku perang ora kepengin melok bapak perang. Mau kepen roh sing jenenge Muhammad ku sapa? Wong kok terkenal ngono. Mulane dekne melok perang. Mau kepen roh raine Kanjeng Nabi. Dekne roh sifate Nabi wajahe ngene-ngene. Bareng roh Nabi pertama iku dekne kepengin kaya apa bagiane aku dirabi wong iku. Dekne kalah ku seneng, perkarane iso melok. Ya iku akhirnya dadi bojone Nabi, ya dadi wong salihah. Akhirnya lewat Sofia binti Huyai ini ada cerita tentang tipu dayane tiyang nopo Yahudi. Sofia cerita, aku pertama iman mergo bapakku tukaran mbek pamanku. Nggih bapakku tukaran mbek pamanku. Pamane muni ngene, ya Huyai bin Akhtab, iki wis jelas wayahe nabi akhir zaman. Nabi akhir zaman ya Muhammad iku. Kowe ya roh sifatahu fit Taurat wal Injil. Iya. Nah iya, terus kowe ora gelem iman iku piye? Aku iku isin iman mbek Muhammad. Aku iki ketua suku kok dadi anak buah. Liku Sofia krungu, wah jebule bapak mbek paman iki padha gentone, padha bodonine. Bareng bapake mutusno perang mbek Nabi melok deh. Tapi dekne ndonga ben kalah. Nek ora kalah dekne repot ten. Sampai ngono. Ya akhirnya digarwa Nabi jenenge Sofia. Lah saiki misale mbok walik, ora pantes ah Nabi kok garwa Sofia, terus mbok balekno ning kafir. Ben dirabi wong napa? Wong kafir. Ya mulane adinu aklun waladina liman la akala. Agama yo ana akale, ana rasionale, ana itu. Saiki wong agama udah khusuk-khusukan. Tambah khusuk dianggap tambah religi. Tese takoki hukum ora melingkar. Paham? Tese takoki napa? Hukum mesti melingkar. Mulane nek masalah fatwa kudu anut ulama. Senajan ulama iki kados kula-kula beling-beling sithik niku pokoke ulama sementing wis cek apik. Timbang khusuk tapi ora ulama mbulet. Napa? Takoki hukum nek astagfirullah, takoki halal haram kok jawabe napa? Astagfirullah. Sering karo takoki men sambat zaman akhir wis rusak. Ya tetep iso dielmoni. Ya dadi kula baleni malih nek ana ormas besar misalnya NU terus menaungi 1-2 organisasi yang ada oknum liberal ke aja terus gedeng. Piro-piro cek dinaungi wong soleh. Ada organisasi yang kadang anggotanya preman ke aja gedeng. Lah preman iku dipimpin wong ra soleh malah koyo
Apa? Mulane ulama-ulama wis kumpul macam-macam wis sabar wae wis pira-pira sik gelem ngaji. Nek ora ngaji malah koyo apa. Tapi ora usah arep-arep saleh tenanan lho raine sabet wis pokoke sing ngene-ngene ae wis pokoke muga-muga akhir hayate napa? Tobat. Lah dalile ulama ngeten nggih wonten. Nggih niku wonten tiyang namine niku sampai Nabi nak nyelukno khimar. Wa kana yulaqabu khimaron. Niku teng riwayat Bukhari. Sampeyan delok teng kene kitabul subhanallah, kitabul adab. Kata lanteng Bukhari diulang-ulang. Wa kana yulaqabu khimaron. Jenenge iku Abdullah, tapi celane iku khimar. Senengane iku ngakali Kanjeng Nabi. Sak urip-uripe ngakal. Tapi dekne nakal ning njaba ora iso. Nak nakal iku senengane ning masjid Nabi. Bodoni wong ning pasar ora marem, senengane bodoni sahabat, bahkan Kanjeng Nabi. Senengane ngombe arak. Tapi aja tiru, mau iki cerita. Nak ngombe arak anu Nabi mambu ya dikhat mbek Nabi. Aqimu alaihil hadda. Caiku kudu mbok khat, ya dikhat. Berarti khat ya jamaah mbek Nabi. Bariku sesuk ya mabuk meneh sampai Sayyidina Umar ngendikan ya khimar wong kok ora disen mbek Nabi. Tapi ketika para sahabat melaknati dia, ini yang dipakai dalil Imam Ghazali ketika menafsirkan hadis itu, mensarahi hadis itu. Juga Ibnu Hajar Al-Asqalani. Kata Nabi, la tal'anuhu fa innahu yuhibbu wa Rasulullah. Kamu jangan melaknati dia itu mencintai Allah dan Rasul. Terus kata Imam Ghazali komentar, idzan la tukhrijul maksiyah an mahabbatillah wa rasuli. Bahwa orang yang masih maksiat itu bukan bisa dikatakan sudah tidak mencintai Allah dan Rasul. Lah saiki preman-preman sing biasa maksiat. Kira-kira ana gereja mbek masjid berdiri dekne iku mangkel ndi? Nyatane luwih seneng nak sing berdiri niku masjid. Padahal dekne dhewe ora salat. Tapi nek ana gereja berdiri, wah semane desa kene dinggoni gereja kurang ajar. Padahal nek ana masjid meneng ae, setuju dene. Ya rapi ora salat. Ya engko sing bingung ben malaikat carane ngisap piye kira usah melo-melo. Wong kula di tangga niku dipenjara polisi gara-gara njotosi. Dia piyambake niku kerja teng Malaysia. Walhasil pas dina Jumat iku ana Jumatan. Ndekne ora Jumatan. Bareng ana wong komentari, kapale wong akeh dienggo Jumatan. Sing komentari dijotosi. Perkara ning komentari Jumatan. Ndekne dhewe ora Jumatan. Cara Jumatan ya ora krungu wong komentar, paham. Lah tak takoki. Lah kok mbok jotosi? Mangkel Gus ana wong ngenyek wong Jumatan. Lah kowe ora Jumatan, lho urusane dhewe Gus pokoke. Perkara kan. Lah itu seperti itu. Wong kula niku ambek Hasan nate nekani Maulid. Sing teko ya wong macam-macam. Wis ngoten niku. Mulane wonten wong alim ngadepi Indonesia ulama Mekah wae bingung. Karena wong tatonan ya Maulid sing khusuk. Gedeng ngumpul Maulid wong ora gelem salat. Gunane apa? Kok gunane apa? Engko wis ora salat, amen jegeran joget ning dangdutan kowe ya pose. Wis ben melok Maulidan nek menawa untuk barokah kapan-kapan gelem napa? Salat. Ya kapane kapan? Yo karek ngenteni hidayah pangeran kowe ora menungso, kowe ora pangeran kok takok. Ya ben. Apa kowe sing saiki kiai iso wae sul khotimah, iku iso wae preman sok ben husnul sing rasa. Wong padha ora roe barno ora wis. Sementing orang nyolong donyamu ben wis. Kula sering takoki, Gus, kathah tiyang preman nekani Maulid tapi ra salat, hukume piye? Ya hukume teka. Hukume teka. Mau tapi ngoten niku ora dosa wong ora salat. Lho wong ora salat iku wis dosa sedurunge teka ning Maulid. Teka ora teka wong ora salat iku wis dosa. Kok oleh takok mbok kait-kaitno mbek Maulid hubungane apa? Nek nekani Maulid iku ya apik wong seneng Nabi. Tapi dekne ra salat. Lho ora salat iku wis salah tanpa alasan teka Maulid kok mbok campur aduk. Kowe ku kiai ora pati iso mikir ta wong iku. Iku tak tunggale ngene wis. Ana wong wis pokoke ngoten. Sing jelas ning hadis sahih nang Bukhari iku wong maksiat iku ora iso ngilangno seneng Allah lan Rasul. Tiyang niki niku kurang ajar niku mbuweling nganti periodene Sayyidina Utsman. Yo senengane ngakali. Ya tapi Kanjeng Nabi tetap ngendikan latal anuhu fa innahu yuhibbu wa rasulullah. Aja mbok laknati. Dekne kuwi isih seneng Allah, seneng Rasul. Ya sekali-kali dites. Preman-preman sing fasik ku takoki, "Ki milih Islam tah kafir?" Kira-kira milih ndi? Islam. Wis ngono, lha iku kita ora ro. Pokoke kan mlane nak ngukumi ngene. Wong iku salah mergo ora salat. Wong iku salah mergo gak zakat. Wis
Tapi nak pas nekani maulid kok apik gelem teko ning maulid. Wis ngono ora usah mbok adukno, ora usah mbok terus simpulno. Apa artine? Nekani maulid ora saleh. Lah tunggale ngene, kula tonton kias. Ana wong di penyakit darah tinggi. Utawa di penyakit gula. Terus dia berobat ning dokter tapi tetap ngonsumsi gula. Terus kayak muni ngene. Gunane apa berobat ning dokter? Nah, dene jek ngonsumsi gula, ijek ngombe teh misalnya. Jare pangeran sing roh ilmu medis ya ana wae gunane ngombe teh. Lah nek ora ngombe malah mati to. Ya ben ngombe. Lah nek ora ngombe malah mati. Tetapi kan iso Gus ngombe tanpa gula ngene. Tetep asupan gula sing ning tubuh ya ana gunane Allah sing pirsa. Mbok nambahi ra kuningen mbok apa lah soal kok di gula ya ana urusane dhewe-dhewe, tapi fungsi ngilangi kuningen ya ana. Aja terus ke fatwa nak ngono ora usah mangan. Malah mati to. Lah iya iso diwalik, saiki nek ndekne ra salat, atuk ra Islam ke wani fatwa ngono. Oh, tak tuantang ayo kiai sing muni ngono tak tantang. Saiki kena kecewa mbek preman. Empuk apa gunane teko ning maulid tapi ora salat. Wis saiki tak tantang. Terus ke wani muni, apa gunane Islam nek ora salat? Terus ke wani fatwa, nak ngono kafir lah timbang ra salat. Wani sampean muni. Tapi aku lah ora wani, nak ngono jenengan muni ngene Gus. Wis Islam lah, ra salat lah. Aku yo ora wani, padha ora wani deh kan. Lah nek ora padha ora wani iki meneng ae ora usah fatwa ora mendesak kok malah omong rawan padha salah kan wis meneng ae. Sing kiye khusuk-khusuk lho tak tantang. Wani gak muni pola Islam ra salat wis ora usah Islam, wani muni ngono. Ndak sampe jawab ya. Gak berani kan? Aku ditantang, yo Gus sampean fatwa. Wes Islam lah, ra salat lah. Aku yo ora wani wong kok ajaran. Nah, sing paling mungkin proses sosial. Wong fasik tak sabari. Sabari suwe-suwe gelem salat. Lah iku nyatane sing sabar luwih apik, mergo barokah sabar luwih berpengharapan nobatno wong raso. Lah timbang kiai sing pahpoh muni ngono iku mau. Paham nggih? Paham nggih? Wong pahpoh berarti anti teori, anti gradualisme, anti proses, anti macam-macam. Isane mau ngomong. Paham nggih? Wabot mlebu swarga, yakin tak jamin abot. Cara ketemu kula tak biarno sampeyan maksudnya. Paham nggih? Mergo kabeh iku proses. Nabi Sulaiman nobatno Bilqis iku napa? Proses. Kanjeng Nabi nobatno wong kafir Quraisy iku kabeh nggih napa? Proses. Sing jelas iku menurut madzhab ahli sunnah wong ora iso kafir sebab nglakoni dosa napa gedhe. Dadi nikmat paling gedhe kuwi iman. Bar iman iku nikmat paling gedhe salat. Bar paling gedene misale zakat, haji. Lah saiki wong wis kelangan nikmat salat, terus mbok kon kelangan nikmate iman. Wani sampean muni. Mboten kan? Lah wis pokoke walhasil tak kok wis. Nek nang fasik kancanan kiai muga-muga dadi apike tiyang fasik iku, ora dadi keblesete. Kiai yes ngono ae. Mulane mbok takoki terus carane piye? Carane ra piye-piye wis. Paham gitu terus kula suwun ngaji iku mbek ulama. Nggih, ulama iku mergo duwe pembanding. Nggih wau kados tiyang uzlah niku Nabi nate ngendikan uzlah niku kapan ya Rasulullah halal atau boleh? Hina la ya'manul jalisu jalisahu. Ketika tiap jagungan mesti ana dosa. Ya misale zaman akhir ngoten nggih jagungane ngrasani tangga. Misale ora ngrasani padha-padha pamer ilmu, pamer pengertian macam-macam iku ya salah. Tapi nak dibandingno saiki ana kanca-kanca ngaji jamaah tafsir Jalalain guyon jagungan. Bar ngaji jagungan terus asik guyon. Lah saiki pas asik guyon mbek kanca ngaji ku artine sedang tidak maksiat ning ambek wong wedok ambek macam-macam. Saiki ninggal maksiat hukume ibadah apa ora ibadah? Ibadah. Lah saiki asike ibadah mbek guyon wis ben guyon. Mulane cara sebagian ulama usul fikih mubah itu ndak ada, yang ada itu wajib. Karena saat wong soleh-soleh ini misalnya sampean bar ngaji guyon asik mbek kanca. Guyon iku mubah. Mubah itu ora ana ganjarane, ora ana napa dosane. Itu teori yang salah menurut sebagian ulama. Bagaimana kamu bilang guyon itu mubah mbek kanca? Wong saat guyon berarti ninggal maksiat. Lah ninggal maksiat itu ganjaran apa dosa? Ganjaran. Mulane guyon mbek kanca yo ganjaran. Mulane kula seneng nek bunga-bunga seneng wis piye-piye cek guyon. Lah nek guyone mbek wong wedok liya sing demenane malah repot. Ya wis ngono. Lah cuma nek iso luwih dhuwur meneh terus salat tahajud nggih monggo. Lah iku ya wong ngono aja bandingane sing tahajud.
Rai-rai ngono bandingane ya timbang dugem wis apik guyon ngono. Ora bandingane kok dibanding-bandingno ya wis ngono. Paham ya? Jadi sebagian pakar usul fikih darani mubah itu tidak ada. Saya ulang lagi, mubah itu kan tarifnya mubah itu kan sesuatu yang kalau dilakukan tidak diganjar, ya ora dosa. Lah itu aneh. Nah, sebagian pakar usul fikih darani turu itu ya wajib. Mergo ke pas turu berarti gak zina, gak maling, gak ngrasani wong. Mulane turune wong alim ibadah, mergo ke turu Gusti timbang maksiat kalau tak tilem. Wis turu. Ya wis ibadah. Lah kowe ora ibadah salah ora niat. Bar mangan warak angop turu. Bariku mau sambet wah lega wis bar mangan iso turu. Lah niate mangan yo ngono, ben iso ngantuk, nek lesu ora iso turu. Lah urip kok ngono. Wis mbah iku ora roh wis. Mbok sepurane pangeran sing iso jaga, paham nggih. Mestine ora ngono carane urip. Wis ketoke ngantuk Gusti kula niat tilem ben ninggal maksiate jenengan, maksiat seturu ora iso ngrasani wong, ora iso dosa seturu. Mau nak tangis niati salat subuh. Melek niati delok kudrohe pangeran, delok wong bingung kok isih guyu alhamdulillah. Delok wong tangi akeh, kasuse akeh ya kok isih Islam alhamdulillah. Ora usah bayangno wong ideal saleh apik mboten enten. Wong zaman Kanjeng Nabi mun sing mboten ideal kathah, tiyang munafik kathah. Nah jari Imam Ghazali ana wong kok pengen masyarakat sempurna wong sombong. Wong zaman Nabi ana munafik kok trimo kowe ape wong sempurna. Nak sombong aja nemen-nemen sing apik. Paham ya? Saiki zaman Nabi kathah tiyang munafik mboten. Lah iya kowe trimo kowe ape wong sak desa sunah Rasul kabeh. Kowe iku sapa? Mbok wong mikir. Nah, tapi nek ora di cita-cita urip kok ora duwe napa? Cita-cita. Mulane kok takoki tiyang, Gus cita-citane den dadi kiai apa? Ya cita-citaku ya pokoke ndelok-ndelok wong ngono. Lah delok piye lah ya delok wong ya delok kudrohe pangeran. Kudrohe pangeran macam-macam, ana wong sugih, ana wong melarat, ana wong bener, ana macam-macam wis. Sing ya semoga-moga diwelasi pangeran kabeh sing ngono wis. Wis ngono pokoke bismillahirrahmanirrahim pokoke Allahu Rahman Rahim. Lah prakteke yo ora ero pokoke Allahu Rahman Rahim. Paham ya, terus niki penting kula aturaken. Mun kula sakniki cerita Nabi Sulaiman. Ya Nabi Sulaiman jelas tiyang Palestina. Mun niku mun yakin mun tiyang Palestina. Sing digoni Sulaiman berstatus al-ardil Ar-Adil Muqaddasah ciri khase iku ana Baitul Maqdis. Wes tak baleni nek ben kowe ora ana teori sing macam-macam paham nggih. Nabi Sulaiman niku ciri khase sing digoni Sulaiman niku Al-Ardil Muqaddasah. Adil Muqaddasah ciri khase ana Baitul Maqdis. Saiki Baitul Maqdis ning Sulaiman ta ning Palestina. Palestina. Wis ngono ae ora. Wis jelas nggih, yakin nggih. Menurut tenan yakin to. Nabi Sulaiman yang putih Palestina. Terus Sabak niku tiyang Yaman. Dados Balkis utawi Bilqis niku tiyang Yaman. Lah Bilqis niku wong wedok wayu mimpin wong lanang akeh. Kerajaane luar biasa mewah, lek. Tapi leke Bilqis iku jek ketok melarate, mergo napane jenenge singgasanane iku bertatahkan emas. Emas iku ya emas didakok ning gone ruangan khusus didakok digawe ranjam. Bareng tok surat ke Nabi Sulaiman dekne pengen ngetokno sugiye. Iku ngirim utusan teng Nabi Sulaiman ditulisi napa utusane diomongi kok Sulaiman nak ngamuk berarti raja, nak ora ngamuk berarti napa nabi. Lah Bilqis iku ya ana melarate, mase niku pirang-pirang. Dibungkus cara sakniki disukani pita dibungkus rapi. Barang Sulaiman ngerti dikandani malaikat Jibril, kila dikandani Hud. Sulaiman ku ngengken nggawe dalan emas. Wong dalan kok emas. Pinggire kono ngekeki jaran-jaran. Ya jaran elek niku jaran tenan. Ya nguyah ya ngising. Bareng utusane Bilqis nggawa hadiah rumangsane wis hebat mergo emas. Emas sing dihias. Jebule emas ning kono dadi gedhokan jaran. Waduh. Wah, ya langsung lemes. Waduh, jebule emas ning kene trimo dienggo gedhokan apa? Jaran. Entek wis. Dadi nabi yo gaya barang, paham gitu. Ya nek ana sing dienggo napa? Gaya. Nek ora zuhud ngene iki wae. Dadi Nabi Sulaiman gaya tenan. Yo senengane ngakali Nabi Sulaiman. Dadi mulane kadang wong saleh ngakali iku ya ana nabine, rupane Nabi sinten Sulaiman.
Nabi Sulaiman krungu kabar jare Bilqis wayune ra karuan. Ya tertarik dene. Tapi jin-jin iku ya rada cemburu mbek Sulaiman. Angger wong ayu kok dirabi. Terus jin gawe gosip nak sikile Bilqis iku rambute iku kaya napa jaran. Jadi Bilqis ayu tapi sikile sikil napa jaran. Nabi Sulaiman bingung, Nabi nginceng kon gak pantes. Lah nak gak roh wong kepen roh kok ora roh. Lah mulane kaya aja saleh nemen-nemen yo ngene-ngene wae. Wis ngono pangeran ngono, mulane wong khusuk iku nyoro. Tapi kudu mbok hormati wong saleh, paham ya. Tapi ya nyoro. Nak dadi wali ra apa-apa nak ora. Akhirnya walhasil ringkas cerita Nabi Sulaiman itu ngongkon ayyukum ya'tini bi arsyiha qabla ayatuni napa muslimin. Wis ngene ae, perang iku wis ra mutu mek Bilqis, ora usah perang-perang wong wedok kok perang bareng Bilqis akhirnya ra kuat kirim pasukan. Ketika satu farsah itu cara niki hampir 2 kilo lah. 2 kilo dari kerajaan Sulaiman krasa nak Bilqis kirim pasukan. Bilqis melok mimpin. Akhirnya Sulaiman ngomong, sapa sing iso nekakno singgasanane Bilqis? Jare jin Ifrit, ana atika bihi qabla antaku manapa mim maqami. Kula siap nekakno padahal Yaman tok Palestina riyen perjalanan 2 bulan. Terus sekarang penerbangan 2 jam. Jare Ifrit, saya bisa mendatangkan sebelum kau berdiri. Jare Sulaiman, uridu asra amin dalik. Saya ingin lebih cepat ketimbang itu. Ya terus iku qala alladzi indahu ilmu minal kitab ana atika bihi qabla yartadda ilaika napa tarfu. Terus akhirnya Nabi Sulaiman niku kan merem kedep niku kerajaane Bilqis muntung mriku. Singgasanane sinten? Bilqis muntung mriku. Akhirnya walhasil Bilqis niku nggih mriku terus ditakoki napa? Ditakoki kalian Sulaiman, aha kada arsyuk. Jadi ora aha kada arsyuk, apa betul ini singgasana kamu? Apa seperti ini? Aha kada itu apa seperti ini? Bilqis ya pinter. Qalat ka'annahu, kayaknya iya. Jadi mulai dhisik wong pinter ku padha ngepere. Mulane khase wong pinter ngeper. Ana kiai kok fatwa terlalu pede ya rapati pinter. Dadi wong iku manhaj lho syaratnya gitu. Kalau manhaj itu kabeh ngeper kecuali hukum. Saya ulang ya, kalau hukum itu harus jelas halal haram. Tapi kalau manhaj itu harus apa? Ngeper. Manhaj loh, metode dakwah itu pasti ngeper. Aha kada arsyuk, apa ini aras kamu? Jawab Bilqis qalas ka'annahu. Ya kayaknya iya. Walhasil Sulaiman itu yo nabi ono daki barang walhasil dekne iku nggawe sorhum mumarradum mengkoarir. Jadi gawe rumah kaca, ngisore kaca itu dikai banyu. Terus Bilqis kon lewat, ya mau nak nginceng iku dosa, wong nabi kok nginceng. Nak ora roh wong kepengin roh kok ora roh. Cara kowe dadi Nabi Sulaiman. Nah iya nak nginceng iku dosa, wong nabi kok nginceng. Tapi nak ora roh wong kepengin roh kok ora roh. Walhasil akhirnya Bilqis ngliwati iku terus sikile dicincing. Tapi kan Sulaiman gak ngongkon lho sares. Tapi melok dadekno sebab wong iku nyincing. Lha iku piye cara hukum fikih piye? Gak cara sampean piye cara hukume fikih piye? Apa al-wasail fi hukmil maqasid apa piye ora? Ora ngongkon nyincing, tapi dekne ngondisekno ben Bilqis nyincing. Tapi darani dosa, aku ora ngongkon. Darani ra dosa, piye-piye dekne menciptakan kondisi Bilqis nyincing. Wes. Falamma ra'athu hasibathu napa? Lujjah wa kasyafat an saqaya. Bareng didelok, wah kok akeh banyu jeru pisan. Nak cedhik kan nyincinge sithik, lah nak jeru. Rugen pinter lah, dene pinter. Wes. Falamma ra'athu napa? Hasibathu lujjatau wa kasyafat ansaqaya. Akhirnya dicincing. Baru dicincing jebule ka ahsani rijlinis. Ora ana wedok sikile apik kok sikile Bilqis. Jare Sulaiman, kurang ajar jen. Jebule dene mau ngakali aku tok ben aku ora seneng apa? Bilqis. Jebule sikile normal yo apik tenan. Ya wes akhirnya kasil roh. Hasil akhirnya inti cerita Nabi Sulaiman kasil napa? Roh. Tanpa ngongkon lho tak balan-baleni nggih, tanpa napa ngongkon. Tapi ngrekayasa lha iku piye hukume?
Mulane intine dekne ora bakal dadi ketua nabi perkarane nyuwun sewu kelakuane ngono iku ngono. Dadi ngono ae sing penting mulane ora bakal dekne melok ulul asmi apa meneh ketuane. Wong kok ngono, maksud wong kok ngono. Mulane dekne iku nominasi ulul asmi yo ora apa meneh ketuane. Ulul asmi yo mau nabi ngono ae. Tapi Sulaiman cara aku ya setuju ora ketua lah, sing penting nabi. Walhasil akhirnya ringkasnya cerita Bilqis akhirnya tunduk qalat inni dalam nafsi terus wa aslam tu ma Sulaiman lillahi rabbil alamin akhirnya Islam. Kenyataannya dia prosesnya panjang, dia wong Islam no wong dia prosesnya nopo panjang. Kadang dia lewat akal-akalan kados ngoten niku. Nggih mulane Nabi ngendikan al harbu nopo khitah, wong perangi oleh nipu. Tapi nipu sing dadekno apike agama. Nggih perang iku oleh napa nipu. Tapi nipu sing dadi apike napa agama. Kados Sulaiman nggih nipu. Dene asline yo ngerti nak emas ora pantes nggo gedhokan jaran. Cara mbok nggo tenan yo ngamuk dene. Cuma ana satu teori, satu strategi di mana ben Bilqis iku don emas kok dikemasi apik, dihias. Wong ning kene trimo dienggo gedhokan napa jaran. Nah, suatu saat bareng Bilqis ngerti asline Sulaiman masih diadene lho jebule ora tenanan. Ya sing ngono. Kula tak crita nggih ben tiang-tiang saged mikir nggih terutama jenengan sing ngerti strategi mikir. Agama mulai dhisik menang ya ana rekayasane. Nggih disebut wa makaru wa makarallahu wa wallahu khairul makirin. Makarallah itu Allah juga punya trik. Nggih punya napa? Triknya Allah ya tentu jadi halal. Nu'aim bin Mas'ud nggih rungokno nggih. Nu'aim bin sinten Mas'ud. Apalo nggih. Niku tiyang Islam, tiyang Yahudi rin, tiyang Yahudi nah terus pokoke wong ora beragama. Tiyang Yahudi. Walhasil Nu'aim niku masuk Islam. Pas perang Ahzab. Rungokno perang napa? Sing rungokno nggih petane nggih. Mekah Madinah itu menurut catatan resmi itu 480 nggih Pak. 480 apa 60? Enggak Mekah Madinah itu 480 nggih teng tulisan resmi ini nggih pokoke 480 kilo rungokno nggih Mekah Madinah pinten 480 kilo. Nabi posisi di Madinah nggih teng pundi kafir Quraisy itu mengirimkan pasukan sekuat-kuatnya ke Madinah. Orang Yahudi Quraidah dan Yahudi Bani Nadir itu mbek Nabi sekitar hanya 7 kilo pinten ngirungokno ya. Terus ada Nasara Najron. Napa? Berarti aneh kan ada kafir Quraisy, Nasara Najron, Yahudi Quraidah dan Bani Nadir. 4 kekuatan ini sepakat melawan Muhammad. Ya mereka menyebut ya Muhammad. Berarti disebut Ahzab. Ahzab itu jam'u hizbin. Jamaknya lafaz apa? Hizbin. Makanya dianggap perang koalisi. Perang apa? Koalisi. Jadi Nabi mengalami perang direbut 4 kekuatan besar. Akhirnya Nabi jenenge Nabi ning dinggon nggih Ummi wis tawakal jare Nabi. Perang wis kira-kira kalah setengah-tengah ning omah jare Nabi. Ben kabeh pangeran. Jare Salman Al Farisi ya Rasulullah kula nyuwun sewu, apa man? Niku pendapat napa wahyu jare. Ya sahabat yo ana sing ora iki pendapatku jare Nabi. Ya maksudem piye? Nggih nak wahyu nggih kula ora bantah, tapi nak pendapate jenengan kula tak usul jare. Gak iku pendapatku ya. Ini pertanyaannya itu wahyun au hawahu ilaika am hiya makidatul harbi. Apa ini hanya rekayasa apa? Perang. Makidah itu rekayasa. Kaidun kados wa ma kaidul kafirina illa fi dhalal. Nabi jawab ini hanya makidah. Terus dari Salman, ya Rasulullah, tradisi kita orang Persia kalau perang pasti kalah itu bikin khandak. Ukurannya adalah kuda terbaik pun tidak bisa nembus, nggak bisa melompat. Tapi Nabi yang ngendikan ar-ra'yu ya sudah nggak apa-apa bikin khandak. Nomor 2 perang kalau kemungkinan kalah itu kita harus mapak musuh di luar. Kalau kita kalah anak-anak bisa melarikan diri. Jadi Nabi, yo, itu hebatnya Rasulullah ya ada pendapat itu didengar. Tapi Nabi aslinya neng atine engko aku Nabi tetap diurusi pangeran wae Nabi. Tapi nek ana pendapat masakal ya dituruti. Tapi Nabi yakin nak dituruti ning kok krana pangeran. Wis wae Nabi wis multi lah cara berpikir, ya wahyu ya rasional. Hasil gawe khandak. Gawe khandak tuh sampai 16 hari itu orang kafir tidak bisa menyerang karena musuh terbaik, kuda terbaik tidak bisa melompat, panah terbaik ya enggak bisa sampai Kanjeng Nabi. Mergo wonten napa? Ana khandak.
Suatu saat ada Lailatin Baridah, ada hujan salju. Hujan salju, orang nggak berani keluar dari tenda. Terus ada orang Sawadul Insan, ono remang-remang Sawadul Insan itu ternyata Nu'aim bin Mas'ud. Ya Rasulullah, saya ini sudah masuk Islam. Dan tidak satu pun dari kaum saya dan mereka yang tahu kalau saya ini Muslim. Dan saya ini mitranya orang Yahudi, ya mitranya orang Nasrani. Mulane udara Nu'aim itu wong ra karu-karuan tenan, kabeh agama iku parek dene. Lah delalah niku pas dinten Jumat akhir. Tenan dene. Ya Rasulullah, napa kula butuh perlu ngakali mereka ya. Jare Kanjeng Nabi dawuh, ya mbok akali ya ora apa-apa. Fa innal harba khita, jenenge perang ya ngakali. Tapi orang ngakali kok kowe untuk duit mboten niku kriminal niku. Mboten akal tapi napa? Akal lu sing hasilnya positif, nggih nek bulet ku jenenge kriminal. Jare Nabi, ya fa innal harba khita ya ora apa-apa, perang iku bujuk. Di rungokno sing khusuk-khusuk terutama ben tobat. Ben gelem mikir bareng. Akhirnya Nu'aim marani tiang nopo? Marani tiang Yahudi Quraisy. Yahudi Bani Nadir jaraknya namung 7 kilo. Ingat ke jaraknya pinten? 7 kilo. Ketuane diparani muni ngene Nu'aim. Menyen cerdas tenan Nu'aim. Di Yahudi gamane. Wong kok geblek ra karuan. Kowe iku perang kok pede perkarane opo? Lho kita ini didukung orang-orang Quraisy. Pasti kita menang. Mereka itu mayoritas. Sekarang kita mayoritas. Oleh geblek ora barbar. Wong Quraisy wong maya Mekah. Perang nak bar menang dekne mulai. Nak pas mulai kowe ning kene tetep dhewean tangganan Muhammad sabalane tetep dendame dilampiasno ning kowe sing parek. Mulane nak goblok kok nemen-nemen iya wah kurang ajar wong Quraisy. Perkong wong Quraisy mulai 480 kilo mesti kok nak wis ta perang iki menang kowe jelas menang digurung. Tapi kok dendame wong Islam iku dilampiasno ning kowe. Wah iya juga. Wah kurang ajar wong Quraisy. Wes bariku marani wong Quraisy. Abu Sufyan masuk Abu Sufyan dereng Islam dipanani Abu Sufyan. Abu Sufyan. Aku wis marani wong Yahudi. Gayane ngewangi kowe. Ora ngarah gelem. Gayane tok. Kena ora percaya. Jak perang sesuk. Padahal sesuk Setu, pantangan Yahudi iku. Dina Setu. Gaya tok mulai dhisik gak nyerang. Kok perang ngene-ngene tok. Napa niat perang wis nyerang wingi-wingi. Kandhani saya wong Yahudi. Jak perang sesuk. Yo tak tesi. Wes tenan. Abu Sufyan marang Yahudi, ya maksarul Yahud, perang kok ora bab, sesuk serang. Ah, Abu Sufyan elek, setu-setu kok ngajak perang. Wong oleh ra ngregani Yahudi kok tenanan. Wah, akhirnya Yahudi ngerti juga Abu Sufyan gento to. Wah, akhirnya memutus koalisi. Sebut tahsabuhum jami'a wa qulubuhum syatta. Wah, akhirnya debat dhewe. Ya dadi kunane kuno akal ku ya ono. Nggih akal iku ya ono. Mulane wa makaru wa makara. Ya ono rekayasa iku ono. Tapi sing dadekno apik. Ya mulane Islam nganti akeh ngene iku ya barokah wong wayoh sing anake akeh, jumlah ya akeh. Nah saiki ape wayoh do ora wani, perkarane wis kakean jumlah. Dadi yo kiase pitu. Yo pancen umpama dhisik wong Islam niku anake ra akeh, mungkin populasine kalah mbek non napa Muslim. Lah nek saiki wis akeh ya sembuh hukume lana amaluna walakum napa amal. Niku sebagian sangka rekayasa memperbanyak populasi. Mulane kira wayah lah iku ora usah terus nentang piye-piye barokah wali-wali dhisik wayah saiki Islam napa? Islam napa? Mayoritas. Tapi nek soal lah terus nasibe kula putih Gus ora usah takokno. Nasibem ya diantem ompreng ngono wae. Tapi roh sebagian gedene Islam liwat makidah. Liwat napa? Tapi makidah sing apik. Akhirnya wong Yahudi mbek wong Quraisy masuk akal oleh provokasi Nu'aim. Wong Yahudi kuwi iku tanggane Muhammad. Wong Quraisy nak perang bar menang mulai mesti dendame dilampiasno kowe. Dipikir-pikir ya bener. Wong Quraisy mulai kan terus jarake pinten 480 kilo. Tentu dendame Kanjeng Nabi sak balane ning wong napa? Mana Nabi Sufyan omongane beda meneh. Abu Sufyan, wong Yahudi ku ora tenanan mewangi kowe. Mulai wingi ayo ora nyerang ngono-ngono tok. Jajal wis sesuk jak perang. Dekne ngerti sesuk Setu wong Yahudi ra gelem. Lah ya untung kok pesisuke ku Setu. Cara akad ya bingung Dek. Utawa Senin ya bingung. Tapi Nu'aim wis pancen pangeran takdire ngono. Lala iku ya pas sampai Setu wis ngono pangeran. Wes. Akhirnya mereka konflik dhewe. Tapi Allah tetap Allah. Mulane dawe ulama-ulama
Allah ku gak terima nak idene Nabi ku pinter Salman Al Farisi. Tapi yo ngakoni akal. Yo ora usah takok, Allah kok ngono piye? Yo ora usah takon pangeran mbok protes. Akhirnya pas kejadian iku wis do tukaran dhewe-dhewe, fa arsalna alaihim riha wa junudal lam taruha. Bengi ku ana angin puting beliung sing sampai Abi Sufyan wis ra kuat. Aqlaat al-khimah. Khimah berterbangan kabeh. Iku fa arsalna alaihim riha wa junudal lam taruha. Akhirnya waduh Abi Sufyan perang ra iso menang, angin puting beliung koyo ngene kocar-kacir. Jare Abi Sufyan irtakhil wae do mulai mara Mekah. Jare bala-balan aku isin urung pelang menang kok mulai. Kowe ora mulai lah tetep mulai lah ketuane mulai akhirnya mulai kabeh. Akhirnya nubuah tetep menang. Kanjeng perang Khandaq atau perang Ahzab niku namine Khandaq utawa napa? Ahzab. Iku menang mergo ana Jibril, ana Israfil sing nekakno angin puting beliung. Tapi Allah ora mbuah akal ya mergo ana peristiwa Nu'aim bin Mas'ud, ya ana peristiwa akale Salman Al Farisi gawe napa Khandaq. Lah saiki wong mau percaya akal tok. Ora nganggo kekuatan supra. Ya kliru, piye-piye Allah zat sing paling kuwasa. Kowe nek perang kudu ngajak wali-wali sing iso parak pangeran. Piye-piye kita butuh kekuatane Allah, aja rasional tok. Malah nak ceritane Mbah Hamid Bedawi Lasem nek pernah mbah be kula. Mergo Hamid ku bin Bedawi, buyut kula niku mbakyune Mbah Bedawi, mbakyu kandung. Buyut kula niku mbakyune Mbah Bedawi. Jare Mbah Hamid Bedawi nak cerita ngoten. Perang Yuha ape 7 November. Terkenal Mbah Hamid cerita. Bareng Bung Tomo sowan Mbah Hasyim Asy'ari, "Aja 7 November, Ki Abbas sing kombuntet urung teko." Lah maksudnya sepundi? Sing iso nyebul pesawat iku Ki Abbas, aku iku ora iso ya. Akhirnya arek-arek Surabaya ora sida 7 November rawuhe Ki Abbas itu tanggal napa? Sedasa. Terus perang niku. Ki Abbas mun teng arena. Iku tukang nyebul pesawat. Ki Abbas. Nah, Hamid cerita. Fupok ngono. Ora Hamid iki. Nak fufu ya bobok. Mulane perang iku ya kudu wong akeh. Arek-arek Surabaya nganggo nekat, sing Mbak Abbas nganggo kramat. Mulane masyhur perang Surabaya ku ya ana jare kacang ijo dadi tentara, sing Mbak Abbas buntet bagian nyeblok napa pesawat. Ya sing ngono, kunane kuno Jenderal Sudirman di tokoh spiritual, Pak Harto pun di tokoh spiritual. Lah saiki wong wis ora roh kiai dadine dukun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lha kula aja menangi, bapak kula nu tiap tentara tugas teng Timur Leste, teng timur-timur kuwi do sowan bapak. Nggih istilahnya njaluk donga. Ya saiki njaluk donga kiai diarani sirik. Ya mbah kono macam-macam saya paham, guys. Lah ya kowe ora usah mbok darani sing darani sirik mbok tanggung jawab ora ya ora roh. Kowe darani aja terus bilang ora sirik. Lho kadang ya tekoni dukun tenan. Ya mbok ora roh. Tapi saiki zamane ngene iki, wong do semangat ke hukum tapi ora roh napa sejarah. Wis ngono. Ya ora usah protes, wis ngene iki kersane pangeran. Ana ngukumi sirik bareng ya kersane pangeran, kowe dihukumi tenang wae ya. Wis ngene iki. Paham ya? Mergo iku mau pangeran iku ya ora trima nak menangi perang Khandaq ku mok krana akale sinten Salman Al Farisi. Mergo umpama krana akale Salman tok wong kafir ngenteni berbulan-bulan mati wong Islam. Mergo kehilangan logistik. Tetep sing mari kalah iku fa arsalna alaihim riha wa junudal lam taruha. Sing mari kalah wong kafir mulai mergo ana angin puting beliung. Tapi ki aja mbuak jasane Salman sing duwe ide napa? Khandaq. Mulane jare ulama-ulama sing mukasafah kowe dadi ulama wis penting maca sing akeh. Allah itu tetep melindungi nabi ini. Senajan to ora pati masuk akal, ya ora masuk akal lah. Wong nyatane sahabat ya ora masuk akal. Sampeyan tak critani, Sayyid Abbas iku pamane nabi, paman kandung. Niku derek perang Badar, pas niku tesih cara lahir kafir. Riyen aturan perang yang menangkap itu dapat hak ghanimah. Yang menangkap itu punya hak ghanimah. Makanya kayak dikhiyah iku untuk Sofiyah, mergo sing nangkep sinten? Sofiyah. Akhirnya sahabat do gak ikhlas mergo ya dadi drengki ku ya penting. Cara sahabat gak drengki, Sofiyah untuk dikhiyah. Yo innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya drengki ku ya penting. Mulane kok sampean drengkeni Mustofa Rukin penting. Akhirnya milih kiai terbaik. Mergo sing ra terbaik didrengkeni. Muga ora ana drengki sapa wae gelem malah ra karu-karuan, paham ya? Ora ana seleksi, ora ana napa? Seleksi wis ngono pangeran. Drengki ku haram tapi ya ana barokah. Tunggu ya kersane napa? Bareng tiang niki beto Abbas diatur, ya Rasulullah ini tawanan saya. Ini
Jari Abbas, ya Rasulullah, saya tuh gak ditawan orang ini. Saya ini ditangkap orang sing wonge putih nganggo serban ngene-ngene. Ternyata sing nyekel Abbas iku Jibril. Wong iku GR. Mergo sahabat takoki, lho kok iso nyekel Abbas? Duka tiange pun lemes terus kok cekel. Lucu dadi. Ya padha ana sing mateni wong kafir iku ndase glundung ya padha. Pas dekne ape bacok, wonge ndase wis gemlundung. Tapi dekne berhubung sawangane dekne matur ya Rasulullah niki sing mateni kula, mulane nggone mae kula. Nabi ya sing nggo dekne ya muni ya ngono ae. Nabi ora kaya polisi dadi ora pati repot. Buktinya mana? Nanti di pengadilan sudah 21 belum. Wah ora ono ngono-ngono iku wis pokoke Nabi ya muni ya ngono ae. Sudah ya. Tapi akhirnya bareng perang menang, Allah ngelingno para sahabat. Falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum. Wa ma ramaita idz ramaita walakinna Allaha rama. Kowe perang Badar menang ora mergo kowe. Mergo campur tangane Allah Subhanahu wa taala. Falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum. Wa ma ramaita idz ramaita walakinna Allaha rama. Tenan. Jebule sing maringi menang iku Kanjeng Nabi bareng musuhe wong kafir kan 700, wong Islam mau 313. Kira tau mikir to jumlahe ngoten. Iku wis kalah, terus Nabi mendet Turab. Turab ya Turab. Disebul disawurna wong kafir, tiap wong kafir mripate ra iso delok, padahal disawurna. Dadi perang iki ora mok teng tok mulai kunane kuna ya ana iku Nabi nyamurna napa? Barang wong kafir ora iso delok do koyok picek nunak-nunuk sahabat Ansor karek bacoi terus muni jare sukses tapi wong nyatane dekne bacok ya dikai ghanimah bareng mulai GR gede rumangsa Allah nurono ayat falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum wa ma ramaita idz ramaita walakinna Allaha rama. Mulane apal Quran ku sing tenanan paham nggih minimal koyok kula roh maksudnya sak maknane sak tafsire. Nararo ya aja terus mati ya urip wae ora usah terus mati biasa wae. Bareng Allah nurono ayat iku terus wong sahabat Ansor do crita nggih ya Rasulullah kula niku nate badhe baca niku dereng kula baca ndase mun glundung. Akhire do ngaku dhewe-dhewe. Lho ora kok do wingi-wingi mumpun. Tapi wis dibagi yo. Yo ngono pangeran. Nah, akhirnya kiai-kiai sing rondok bakat ngono senengane sejarah sing Nabi nyawurno pasir. Wong-wong Islam sing rasional, sing wong kampus-kampus senengane nyeritakno Salman Al Farisi mbek sumpah rasional iku. Lah aku wong alim roh kabeh yo meneng ae. Wis meneng ae ono wis meneng ae. Lah ana wong sing ra melok-melok karek ngukumi syirik iku ora roh nek malah dondi meneh iku mergo aku bangsa donga dihukumi napa? Syirik. Padahal wong roh kabeh riwayat Nabi ku yahsut turab. Dadi yakhudu qabdatan min turabin fayahsu ala wujuhil kufar wa qala syahatil wujuh. Sahih riwayatnya. Akhirnya wong kafir beli. Nah tapi Nabi sebagai manusia ora iso. Lemah sak gegeman kok iso micekno wong kafir 1000. Apa Nabi iso masang sitok-sitok ning mripate wong kafir. Mulane mbek pangeran dielingno wa ma romaita idromaita walakinna Allaha roma. Kowe ora iso ngantem titis ora iso sing nitisno pangeran. Akhirnya sahabat terus ya Allah pokoke hasbunallah wa ni'mal wakil kabeh sing menang pangeran. Nah ya mulane agama iki aja buak mukjizat tapi aja buak akal. Yes ngono pangeran. Lah saiki wong senengane akal tok. Terus sing ngono iku darani syirik. Ya ana sing kiai nobib tok anti akal. Lah aku wong alim roh kabeh ya meneng ae. Semeneng ae ya ora roh ngoten iki, wis ora roh. Kula ngertakoki kula sering untuk undangan kula undangan istimewa untuk Gus Bahak bin Kiai Nur Salim. Sing nekakno kiai terkenal dukun iki, dukune presiden kelas e. Langganane presiden, kerja capres mesti entuk akeh den perkarane. Nambah kula wedine ra karuan kiai ini. Terkenal wali penak lah dekne pokoke uripe penak. Nek kula wedi to. Ya dekne ngerti kira-kira nak tak pasutno tuntas. Jadi angger takoki tiyang, Gus Kiai ngoten niku bener ta salah? Aku muni bener yo nang salah, muni salah kok nang ono bener. Ya ora roh, jenengan wong alim gak roh. Ora roh ora oleh, ora roh ngono wae, ora roh ora oleh. Perkara itu tadi, enggak ada dalam sejarah yang Nabi itu tidak ada iknya. Ya itu tadi, perang Khandaq itu secara akal, semua sejarah sepakat. Piye wae barokah Salman Al Farisi di ide
Khandaq. Tapi dalam teori intelijen baru kayak wong kafir hancur lebur mergo teorine Nu'aim bin Mas'ud. Tapi piye wae nabi ora kalah, mosok nabi kalah mbek Salman mbek Nu'aim. Piye-piye wong kafir mulai ditakoki kenapa kok mulai? Mergo ana angin puting beliung. Lah saiki sing bener ndi? Ya bener kabeh. Perang Badar ya ngono, mergo menang mergo sahabat Ansor tenanan oleh perang, gak basa-basi. Tapi iso menang ya perkara ini musuhnya sudah lemes dewe-dewe, sudah picek rara dalan. Cara rara dalan ya taqabbal wa minna wa minkum taqabbal ya karim. Bareng-bareng tok ghanimah ayat iku turun, Nabi nerangno terus. Nggih ya Rasulullah, kula nggih pun kaget. Urung tak baca kok ndase wis cebluduk. Tapi kandhane wis bar niku pun bar dilem bar tok ghanimah macam-macam wis. Mulane Sayyid Abbas bareng ghanimah dipek Ansor, ya Rasulullah yang nangkap saya itu udah orang ini, wong nggo ganteng putih boten tiyang niki. Jare sahabat Ansor, lah terus apa? Sing nyekel aku kowe, mbok kok ora kowe. Lah iku ternyata Jibril. Mulane Imam Bukhari gawe bab niku tenggene babun siabil bin. Bab kesunatan nganggo baju napa putih. Terus dekne nyeritakno Jibril pas perang Badar nganggo baju putih. Mboten batik maksudnya, paham nggih. Mergo Jibril ora ikon nasional promosi napa? Batik. Jadi tapi ya oleh klambi batik ya oleh, tapi ning riwayat iku Jibril nganggo klambi napa? Putih. Lah nek kowe mangkel mbek aku, tapi ya ora hem Gus, ya ora hem. Ngono kok gak terima. Soalnya putih. Akhirnya sahabat do cerita, nak pas perang ngerti wong ganteng nganggo baju nopo putih. Dadi eling-eling. Nabi Sulaiman nggih ngoten. Sulaiman iku Bilqis kalah, iku cara lahir mergo Bilqis sak pasukane wis don wong kok sugih ngono. Wong napa jenenge emas kok trimo dienggo gedhokan napa? Jaran. Cara akal psikologi akal don. Iku rasional. Tapi ono sing gak rasional, wong singgasana sangka Yaman kok sak kedepan mripat tok Palestina. Berarti kombinasi antarane akal mbek ik, paham nggih? Umpama sing perang Bung Tomo tok ya ora ono sing nyebul pesawat. Ya wis ngono pangeran. Lah saiki wong sing akal-akal tok sing klenik. Klenik. Lah akhire ulama bingung ngatus kula kan. Takoki, bener ti Gus? Mbah ora roh. Ya sing ngoten. Mulane cara kula ulama yo duwe keramat tapi duwe akal ya wis dengan. Kula niku yo keramat tapi jek duwe akal. Ya duwe akal tapi duwe keramat. Ya tapi wis ngene-ngene ae wis nganti mati sing ngene-ngene ae. Kula niku cara ndonga mek pangeran kepengin kula semulang Quran nganti mati. Keramat iku apa lho? Wis keramat zaman akhir wis. Cuman keramat-keramat sing ubudiyah kula seneng. Misale ditakdir mukasafah, kadang-kadang delok mukasafah lah, nggih seneng. Tapi mukasafah sing fil ilmi mboten. Kula nu sering lho Kang, iskal mek kitab. Niku jewanggal salat niku ngipi niku sinau kitab niku sak halamane niku bener. Yo bener tenan maksudnya. Lah kowe gak apa-apa niru nek asal iso. Maksudnya kula nggih sering sinau, tapi anggere iskal ora ono jawabane. Iskal tenan salat Gusti, pokoke namung jenengan sing saged jawab. Mun ngipi ketemu Imam Syafi'i, Imam Ghazali diskusi nggih debat sampai kelar lah. Kita tangi turu tak delok nggih persis ngoten. Kula mboten nate maksudnya keramat kula tak nggo supaya urip kula mapan ngene-ngene. Wong donya wis seun sesuatu sing mboten perlu dipertimbangkan des. Nanti dhuwit ya duwe, nek ora ya ora. Sing duwe dhuwit mati, sing ora duwe ngono mati. Malah Abu Bakar loro apa diperiksano dokter jawabe elek mata tabib wal maktub jami'an. Nah ada budang dokter apa dokter gak mati. Dokter apa si dokter ya padha-padha napa mati. Repot ketemu Abu Bakar repot. Tapi kira rasa niru Abu Bakar. Makome dhewe. Engko Abu Bakar kapundhut kancane Nabi lagi kancane sapa? Oh senengane kok niru, ora kena ditiru kok mbok tiru. Ngono kapundhut jelas kancane Nabi. Cara statuse ning gone kono hadza sahibu Rasulillah. Iki kancane Nabi lagi mati hadza sahibu preman. Wah malah bulet to, malah panjang hisabe malah napa? Paham gitu terus ben sampean ngerti. Kabeh Quran min awali hatta akhir cerita Nabi mesti ana akale. Tapi ana iki. Lan riyen para ulama riyen lama niki ulama sing alim-alim niku kena apa ulama alim-alim zaman Belanda niku kadang-kadang akrab ambek sing wong rodok rapati bener-bener iku berdua-berdua.
Perkarane wong Islam sing khusyuk niku dikei Belanda masjid ning alun-alun niku wis seneng. Dianggep Belanda iku wis apian mbek kiai. Mergo kiai dibagi masjid teng pundi? Alun-alun. Mbah Hasyim duka. Wong diakali Belanda kok gelem. Akhirnya Mbah Hasyim gawe surat resolusi napa jihad nglawan Belanda fardu napa ain. Lah ning dinggon gerbong sotukaran iku sing semangat iku sing rada bedua-beduan. Mergo sing khusyuk kon ngobong gudange londo iku rawani. Akhirnya kiai iki dikongkon sing rada bedua-beduan. Lah akhirnya terkenal kiai kok kancanan. Bedua, ya sing ngono. Mulane kowe ora usah takok, leges iki piye ora usah takok. Pokoke aku cerita ilmu. Seneng kok nyimpul, aku sing alim ora tau nyimpul kok kowe nyimpulno. Ya wis meneng ae, pokoke ngono ae ora usah simpulno, ya wis pokoke ngono. Lah ngonone piye Gus? Ya ngono, pokoke ngono, ora usah simpulno. Nek ora takok kancanan fasik piye haram. Tapi nak takok mbok walik, binang fasik hukume piye? Apik, wis jelas. Baleni nek sing takok, kancanan wong fasik hukume piye? Elek. Nak bina wong fasik hukume apik. Wis ngono ae, srungokno nggo ketemu pangeran. Ya bener to. Kowe kancanan lonte elek. Bina lonte apik. Lonte katut kowe apik. Kowe katut lonte elek. Wis ngono ae. Kok angel temen kowe diwarai kok. Lu mikir kok wis suwe, dadi luwih meyakinkan. Nah saiki ngono preman preman ngobong gudange londo sing penjajah hukume apik. Sing ngongkon apik. Tapi nek pas preman nyolong elek, sing ngongkon elek. Lah pas ngongkon nyolong ku kiai ta ora? Mesti ra kiai. Sing ngongkon ketuane nek pas nyolong. Lah nek pas apik sing ngongkon ya wis jelas. Pas preman maulid sing ngajak kiai. Lah nek pas nyopet niku mesti kiyaine ra melok ngajak. Tapi yo aja melok entuk hasilé. Dadi ngono kok ora ora. Mulane adinu aklun waladin aliman la aklala. Mane Mustafa tak omongi bola ora ngaji aku nu dadi ISIS. Mana tak ulang tenan ben mikir. Lah iya, tak baleni nek kancanan wong fasik hukumnya apa, Mas? Elek. Bina wong fasik. Ape wong fasik katut kiai? Ape kiai katut wong fasik? Elek, wis niku wis. Jelas ya? Nah iya, mulane Nabi yo tau ngrumat wong senengane mabuk yo dirahmat mbek Nabi. Nganti Nabi wafat iku isih nakal. Niku masyhur. Jenenge sampai yulak kobu napa khimar. Sing kula nate crita teng mriki. Era Sayyidina Utsman dadi khalifah niku wonten Dorir. Crita niki wonten teng Sayyid Zabidi Syarah Ihya. Dorir iku wong picek. Umure wis 120. Wis sepuh mara masjid cung, jeding iku ndi dituntun mbek cah iku sing. Dituntun teng-tengah masjid nguyuh jare wis jeding wong bengok-bengok ya Allah masjid kok dienggo akhirnya wong picek iki sumpah sing nuntun aku tak sesuk tak tuthuk dekne gotongkan lho ngene iku isuke dituntun meneh iki lho sing bodoni kuwe didudono Sayyidina Utsman iku khalifah dituthuk lha bodoni wingi rung ditobati iso hari kedua wis Mbah jenengan kepengin ro sing bodoni wingi iso aku mangkel ketemu tak duduk gotong kan digandeng dijejero sinten Sayyidina Utsman diantem Sayyidina Utsman kuwe kir Amirul Mukminin Abdurrahman ya gara-gara cah iku sahabat yo guyu kabeh wong zaman Nabi wani ngono apa meneh terima zaman dadi bodoni ku ya subhanallah tenan wingi bodoni rong tobat saiki berarti bodoni ping pira pindho fatal kabeh. Dadi mangsa sahabat terus khusuk-khusuk nggih mboten, guyon nggih guyon ya do guyu. Nggih seling cah iku. Terus do eling pesane Nabi piye-piye ra oleh nglaknati cah iku mergo gelare yuhibbu wa rasulullah. Lha iya, kaya kok ana wong belinge ngono kok entuk gelar yuhibbu wa rasul. Preman niku mati demi kiai doani, mati demi zina ora mesti wani ya wis ngono. Mbak baleni malih, pokoke aja terus-terusno. Pokoke takokane ngono tok. Nggih kancanan preman. Elek, bina preman. Ape preman katut kiai. Ape kiai katut preman. Elek, wis pokoke pikir-pikir dhewe wis ngono wis. Sekolah atumid dunani bimal. Sampai budi wong.
Qalu nahnu ulu quwatin inni ulqiya ya ayyuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim idzab bi kitabi. Sumakola mongko nuli dawuh sapa Nabi Sulaiman lil hudhud maring hudhud idhab budala sira bi kitabi kelan go surat ingsun hadaya ikilah kitabi fa'alqih mongko numibakno sira ilaihim maring Bilqis sakbalane. Bilqis sategese Bilqis wa qaumi halan kaum Bilqis. Terus summa tawalla mongko nuli mundur sira insorif tegese mengo sira atau mundur sira anhum saking Bilqis sakbalane waqif lan mandeka sira qariban ing sing parek minhum saking Bilqis sakbalane fangfir mongko ningalono sira madza ing apa yarji ulan balesi sapa ngakeh ya ruduna tegese balesi sapa ngakeh minal jawabi sangi jawab. Dadi jare Nabi Sulaiman ya wis pinter wis cara wong Jawa ndake surat iku kena Bilqis terus kowe rondok ngadoh delok perkembangannya reaksine piye. Dadi dhisik Nabi wis mikir jek delok reaksine piye. Fa khadahu mongko jupuk sapa hudhud hu ing ikilah ma kata Sulaiman wa ataha wa haulaha juntuha minal jawabi fa khadahu wa ataha wa haulaha lan iku ana ing pinggir-pinggire Bilqis juntuha utawi pengawal-pengawale Bilqis wal qaulan mibano sapa sinten wau hudhud hu ing kitab nu surat man fi hijriha ing dalam pangkuane Bilqis falamma ra'atu mongko ningali sapa Bilqis ing surat irta'adat mongko ndredeg napa cara ndrodok sapa Bilqis terus wa khada'at lan tunduk sapa Bilqis khaufan krana wedi ya wong wedok dadi pemimpin ana masalah ku ndredeg sik wae mane ra oleh wong wedok dadi pemimpin ono ujug-ujug kok ndredeg sik wis bingung sik napa bingung sik mletene ngono jebule napa Semawa kofan tongkono ini mandek sopo Bilqis alama ing atase perkara fi kang ing dalam surat. Terus makolat mongko nuli ngucap sopo Bilqis li asyrafi qaumiha maring pira-pira kaum Bilqis sing mulya. Ya ayyuhal malau. Ya ayyuhal malau. He pira-pira punggawa cara saniki punggawa. Ini sak temene ingsun bitahqiq hamzaten klanahke hamzah loro. Wa tasile saniyati lan hasil hamzah kedua bikol biya lan ganti hamzah saniyah wawan ing wawu maksuratan ingkang den kasana niku masalah qiraah. Ulqiya iku den tumibana ilayya maring ingsun apa kitabun apa kitab karimun kang apik atau kang terhormat maktumun tegese ingkang distempel. Riyen ukuran kitab terhormat itu distempel wis kunane kuno. Dadi riyen stempel wis kuno zaman Nabi Sulaiman surat resmi nggih napa? Stempel. Dadi sakniki niku pun innahu min Sulaiman, innahu sak temene surat iku min Sulaiman saking Sulaiman. Wa innahu lan sak temene isine surat matmunahu tegese matmune surat isine surat iku bismillahirrahmanirrahim. Sause bismillah Allah ta'ala aja mlete sira aliyan ingsun. Jane Sulaiman nak nyurati praktis. Bismillah kowe aja mlete mbek aku. Waktu ni muslimin, kowe kudu teko aku dalam keadaan apa? Islam. Dadi wis tegas wong sugih ora tegas. Cara Nabi Sulaiman melarat nyuwun sewu. Nah, ya wong melarat iku nak nyurati napa nyuwun sewu kula namung ngemotaken wah kesuwan Sulaiman raja di bolo jin sampai macam-macam nak nyurati wis Allah ta'ala alayya waktu ni gak usah mlete ayo sowan aku kudu wis Islam nak ora tak hancurno wong sugih jadi gak usah nyuwun napa nyuwun sewu niku surate wong sopan wong melarat itu wong melarat sing sopan paham iki tane mergo sopan wong melarat ya ora ro surat nyuwun sewu lho, wong melarat ta wong sopan? Wong melarat sing sopan. Nah, misalnya wong melarat muni ngono, ayo sowan aku ya malah aneh kan. Qalat ngucap sapa Bilqis, ya ayyuhal malau he para punggawa aftuni. Mbok yo ngekeki saran sira nek ingsun pitahqiq hamzatan kelan hamzah loro wa taslisani ati lan hasil sing kedua. Bikol biya kan genti hamzah saniyah wawan ing wawu. Asyiru tegese ngekeki pendapat sira alaya ing atas ingsun fi amri ing dalam urusan ingsun. Ma kuntu ora ana ingsun iku qati'atan wong sing mutusno amron ing perkara. Qadiyatahu tegese sing mutus amr hatta tasyadun sehingga nyekseni sira kabeh nek ingsun tak turun. Dadi dewan musyawarah ku wis kuno. Mulane wong kudu bangga mek Quran. Dewan ana MPR, ana DPR, ana penasihat presiden wis kuno. Zaman Ratu Bilqis. Nak digawe keputusan iku ngenteni konsensus para punggawa kerajaan. Dadi tidak diputuskan apa sendiri. Ma kuntu qati'atan amron hatta tasyadun. Saya tidak memutuskan sesuatu tanpa kesaksian kalian semua. Cara saiki tanpa menunggu musyawarah napa konsensus. Musyawarah napa konsensus orang banyak. Ya kayak ketua umum lah, ngenteni aklamasi. Semacam-macam lah. Kalau pada jawab sapa pasukane Bilqis, nahnu te kita ulu kuatin wong dene kekuatan wa ulu baksin lan duweni
penabok utawa kekuatan saditin kang banget ashab kuwatin utawa ashabi kuwatin tegese kang dene ashabi syiddatin tegese kang duweni kekerasan kekuatan fil harbi ing dalam urusan perang. Yang jelas kita ini orang kuat, militer yang sangat kuat. Wal amru te keputusan ulaiki ku terserah jenengan. Fangduri mongko angen-angen panjenengan madza tak murin. Mongko terserah jenengan. Madza ing apa tak murina perintah panjenengan ing kita nutik ka mongko taat kita ka ing panjenengan pun. Nah, kita ini orang kuat, terserah jenengan. Kalau suruh nyerang ya nyerang, kalau disuruh damai ya damai. Yang jelas kita siap. Terus sekolah dawuh sapa Bilqis innal muluka satemene pira-pira raja idza dakhalu nalikane masuk sapa muluk qaryatan ing siji kampung afsadu mongko ngrusak sapa muluk ha ing qaryah ai bitakhribi disik lan menghancurkan wajah adu lan padha gawe sapa muluk aizzata aliya ing penduduk sing terhormat digawe adilatan ing ingino sing biasa mulya digawe ino wa kadzalika yaf'alun ya ngono iku kelakuane raja-raja mursilul kitab sing ngirim kitab jare Bilqis sing jelas ngene kita ini ngadepi Sulaiman itu ya umumnya raja kalau mereka menang pasti menghinakan kita. Manane piye? Ya saya perang ae. Mergo nek kono menang mesti kene dihinakan. Wis jajal sik. Ayo do perang. Tapi Bilqis iku lucu. Dia punya referensi kitab-kitab Samawi. Sojo perang sik. Jajal dikei hadiah. Tapi iki kiai-kiai ora usah tersinggung. Jajal kei hadiah. Engko nak Sulaiman niku nampa berarti ora pati nabi. Tapi nak nolak berarti nabi. Ora usah mbok ukuran saiki. Nah, di kiai saiki umat nabi ora ono ajaran ngeten iki. Nampa ya kiai, ora nampa ya kiai. Dadi sanggepe iki syariat Nabi Sulaiman wis dihapus. Wah, nek dihapus prono napa? Riyen niku Bilqis ukurane ngono. Nak Sulaiman nampa berarti raja, nak nolak berarti nabi. Mergo sampean tak critani iki, ora ana nabi kecuali di sekelilingi wong wedok sing ngerti kitab Samawi. Niki rungokno tenan iki. Bilqis iku roh Sulaiman nabi ku zaman perang. Sedurunge tunduk mek Sulaiman wis roh. Perkarane dekne di beberapa kriteria seorang nabi. Mulane dites dikai napa? Hadiah. Kados Khadijah. Khadijah niku ketika Rasulullah umur 20 tahun, sederenge 20 tahun itu sekitar 23, 24. Iku wis krasa. Kriteria nabi ana kabeh ning Nabi Muhammad. Akhire ngongkon Maisarah kon baturi Muhammad dagang teng Syria, teng Syam. Ternyata wa tudzilluhul ghamamah tuti'uhus sahai. Ya nabi ternyata jare Maisarah tiap panas ku diiyup-iyupi napa? Mendung. Berarti Muhammad itu nabi tenan. Akhire umur 20 tahun Kanjeng Nabi Khadijah nikah. Mergo yakin nak Muhammad iki calon napa? Bareng dinikahi selama 15 tahun iku ora ana perkembangan. Kok ora dadi nabi-nabi. Padahal alamatnya wis akurat. Wis tenan. Pas umur 40 tahun Nabi Muhammad mulai seneng nyepi teng Gua Hira. Mulai muni ndredeg. Mung syaratnya nabi kudu rawan ummi. Mergo nyongkone nabi malaikat Jibril malakul maut. Mulai melayu dredeg. Terus dawuh ya miluni zamiluni njuk ngemuli. Lah saiki ana calon nabi kok roh, ya ora ndredeg, jumpa pers mesti ora nabi. Mergo dhisik wong nabi kok jumpa napa? Pers. Wong Nabi Muhammad iku roh malaikat wae nyongkone malaikat pati. Mergo nabi ku ning dinggon napa ummi. Ummi ku lugu. Mulane ndredeg njuk ngemuli Sayyidah Khadijah mergo nyongkone malaikat mati. Lah saiki ana wong ngaku nabi gak ndredeg. Jumpa peres tenang ae. Nek ge bengi entuk napa? Wah, iku mesti geblek. Paham ge? Dadi kudu ro. Mulane wong anut ulama. Dadi nabi termuka nabi kabeh ku ummi. Ummi ku lugu. Wis Khadijah ku yo nyuwun sewu cara kasarane yo ndake. Ndake ku yo pinter, tapi pinter apik. Mendingan deh Khadijah yo lucu. Wis bareng ngono isuke dijakne Waraqah bin Naufal. Berdiskusi Waraqah nyimpulno hadan namus alladzi ja'a bi Musa. Muhammad terus kaya jelas nabi. Iku namus itu semacam malaikat sing teko ning Musa. Wis selesai lah. Sayang mat aku wis tuwek cara isih enom sok ben pas diusir tak bela. Terus jare Nabi Muhammad awamu khrijiyahum. Mosok kula jeng ben diusir. Wis ta, kowe sok ben nasibem diusir. Tenan suatu saat Nabi diusir saking budi Mekah. Lah sing lucu Khadijah. Khadijah yo lucu tenan, tapi aja tiru. Mat jare ya Rasulullah, kapan-kapan nak Jibril rene aku kandhani ya. Iya jare Nabi. Nabi Muhammad ku umi, ya muni yo. Ya ora karepe muni yo, tenan.
Bareng Jibril rawuh tenan sampai ngekei wahyu wadduha napa-napa rawuh teng daleme sinten Nabi Muhammad. Terus teng Mekah, terus teng Ma'la sakniki daleme Khadijah napa? Ma'la sing sakniki dadi napa? Kuburan.